sapa iki? Takon karo aku pujangga negara Batasare, Mbak. Asmane sinten, Mbak? Aku Begawan Liceng Suwi. Liceng Suwi. Ya kowe Petruk ta kita ra irungmu Jawa. Nggih. Ayo bapakmu tak bondo. Nun, bapakmu tak bondo. Iso bondo bapak iso nglangkahi kuandane Petruk. Kowe wani ana aku. Sampeyan iki wis tuwa. Tantem pisan mesti modal. Kiri lusi jalma tan kena kinira. Aja ngempukke watu ngatoske banyu. Sing dadi nyatane. Mana tuh kamu waduh? Uduh. Sapa ini? Ini ki mungsu ya dewe kok mana tuh kamu dengkul mau boleh? Kau kira ngerti? Mana tuh aku ki ratu eh? Bojoku ki Dewi Prantawati ki putrane Ndara Kresna kok? Wah, mana tuh kamu lah? Sapa itu? Ya, Begawan Liceng Suwi. Wah lah, ketemu karo Sang Resi Ruk Ndelwati. Gong, eh? Wah, antil mutar udah. Ayo, kowe ngopo kowe li? Mundur. Iki leganing matimu. Ayo, tak tandangane mundur, Gong. Tandangane, Gong. Ati-ati lho, Truk, ketoke wong iki gembol kasekten kuwi ora wedi ya. Apa-apa tiba neng ngawakku arepa kulitku wis gawa bel. Loh, kulit kok gawa bel? Teng glindring. Ora bakal aku kalah karo kowe. Ayo ketokno budimu legane ngati. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Wong tuwa kok ngono kok atose ra jamak-jamak. Kowe iki menungso apa? Kowe iki sirae kedadian saka ora apa-apa. Nek kowe nyepelekke prajurit Caka Batasari mbak kono sepelekno ning nek aku aja pisan-pisan nyepelek. Ah, blegegek ugek sadulita. Mel. Mersasat kaya dene kejugrukan wukir sari kelepaning samudra madu. Kawontenanipun karang kadempel. Dinamung sak sudung kula kemawon. Lah kok kerawan para priyagung-priyagung ingkang sampun kepareng nglonggaraken salira. Ngentrengaken salira rawuh wonten ing karang kadempel. Sinuwun ngamarta kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih Ndara. Iya. Kakang Semar Budranaya. Wis ndak tampa tiba padha-padha Kakang Semar. Aja gawe gelaning atimu dene praptaning punta dewa sakadang ora cecala luwih dhisik marang Kakang Badranaya. Mboten dados menapa, Den. Kula suwun dipun sekecakaken anggenipun lenggah jernyatanipun mriki menika namung desa. Benten kawontenanipun kalian kraton negari Ngamarta. Sarwa sarwi kekirang Ngandara Kakang Semar kaya ora kang prayoga praptaning Puntadewa ning Karang Kadempel dina samengko iki Kakang Badranaya matur sembah nuwun Ndara. Sinuwun Ndarawati wilujeng rawuhipun ya jagat mangestungkur wayah putra jagat. Iya. Kakang Semar tansah pinanganing kawidadane ring sambikala praptaning nata ing Ndarawati ning Karang Kadempel. Aku ngaturake salam taklimku katur marang Kakang Nayantaka. Ah nggih, kula tampi. Ndadosaken bombong raos ing manahipun ingkang abdi pun Semar. Sinuwun mandura bekti kula kunjuk. Ih jagat wasisaning Batara wayah tur jagat. Yo Semar. Ndak tampa kowe ngabekti kalawan nata ing mandura. Ora liwat mung tiba sepadha-padha. Wilujeng rawuhipun Ndara. Yo. Tansah pinanganing kawidadan niring sami kula praptaku ning Karang Kadempel. Kakang Badranaya, slamet ora nemu alang siji apa. Nggih, syukur.
Den Ndara Jodipati bekti kula kunjuk nggih Ndara. Wah. Semar Hyo. Ndak tompo dipol tiba sepodo-podo. Dipun prayogekaken anggenipun lenggah. Yo Semar kaya wis ora kurang prayoga. Ndara Janaka bekti kula katur. Iya Kakang Semar. Ndak tompo tiba sepodo-podo Kakang Nayantaka. Dipun sekecaken lenggahipun. Iya Kakang Nayantaka kaya wis ora kepenak praptaku ning Karang Kadempel. Nala gareng diprayogake ya Le. Sampun mboten kirang mriyogi wiswanipun ingkang putra pun Nala Gareng Bapak Bekti kula kunjuk. Iya tak tampa. Pangestune Bapak Tampanana. Kula pundi nggo jimat paribeh dayana ning kasantosan. Petro Kanrung bolong prayogakno ya nggir. Nggih Pak, sampun mboten kirang mriyogi wiswanipun ingkang putra pun Petro. Bekti kula kunjuk kersanipun Bapak. Iya tak tampa. Bagong kowe padha prayogakno. Wis ora kurang kepenak praptaku, Pak. Aku ngaturke sembahku katur. Iya tak tampa, Bagong prayogakno. Ora ngimpi apa-apa lah kok dadi para pepunden padha rawuh ning Karang Kadempel. Mangke riyen sinuwun. Niki enten apa? Lah kok sami rawuh enten Karang Kadempel? Sinuwun Puntadewa, sinuwun Ndarawati, sinuwun Baladewa, Ndara Werku, Ndara Janaka. Ati kula dadi melang-melang. Kuwatir kaya ninggal jejabang wonten tepining Balumbang. Monggo sak ngertos kula, kula niku nindakake darmaning panakawan. Nggih sampun kula tindakake sing sak apik-apike, aja nganti gawe gelo penggaling para pepunden, aja nganti gelo penggaling para bendoro. Ning lah kok mboten kaya sak gedhakan iki sami rawuh niki napa ajeng paring pidana dhateng Semar. Nek upama kula ajeng antuk pidana menika, luput kula nggih napa, salah kula nggih pundi? Ewa dene nek sami ajeng paring ganjaran kalian Semar. Labuhan napa sing pun kula tindakake teng negara Ngamarta, Ndara? Mugia keparenga hamba barono ingkang sejati kula nedya nganglungaken jonggo nilingaken karno. Kakang Semar, sinuwun Ngamarta wonten dawuh. Anane para Pandhawa prapta ing Karang Kadempel. Sayekti mung mireng tembang rawat-rawat ing bibit tombok bakul sinambi woro. Pawarta binandunging karno. Yen to Kakang Semar bakal duwe gawe Kakang Nayantaka. Upama pancen kaya mengkono, iba kaya ngapa getuning para Pandhawa lamun Kakang Semar ninggal marang para Pandhawa. Yen to Kakang Semar kuwi duwe gegayuhan padha karo gegayuhaning para Pandhawa. Mula Kakang Semar, tumuli aku nganti kelawan kadhangku Jodipati apa dene Madukara ingkang wigati nanjihake kelawan Kakang Nayantaka babakan pawarta ingkang sumebar warata. Para kawula ingkang padha wis mangerteni kabeh yen to Kakang Semar bakal duwe gawe sing kepiye Kakang Semar? Sing gedhe pangapuramu sayektine duk nalika semono aku mrampta ning negara Ngamarta ing wigatine tepi marang kewajiban. Nanging sawaning nata Ndarawati ning Prajeng Indraprasta ambarengi Yai Prabu Darmakusuma nggone wis tata-tata samapta ing gati sawiga ing diri. Nedya sowan marang Karang Kadempel. Tumulipun noteng Ndarawati kelawan kadangku Kaka Prabu Baladewa nderekake tindak ing para Pandhawa malah kepasang yogya katuju ing inu dene mengkono pangandikan Yai Prabu Darmakusuma nata Ndarawati ora bakal keri. Aku uga bakal cumadong dawuh timbalan ing Kakang Nayantaka satemene Kakang Semar kuwi bakal duwe gawe apa. Semar, kula wonten dawuh ngelingi. Yen to Kakang Semar kuwi gula mentah lawan para Pandhawa wit kuncung nganti gelung, wit jabang nganti celaprang. Nadan Yai Prabu Ndarawati uga no tau tate napa pangudanging Kakang Nayantaka. Baladewa kuwi ora ketang sithik. Tau tate mbok gula mentah. Aku mbok kancani urip nalika aku disetrakake ana ing Widara Kandhang. Mula lelabuhaning Kakang Nayantaka ing mengkono mau ora bakal bisa tak ijoli nganggo cacahing brana picis. Kabecikaning Kakang Semar ing mengkono mau ora bakal tak itung sarta ora bakal sak traju yen tak ijoli nganggo derajat pangkat apa wae.
Mula gandeng dina samangka Yai Prabu Darmakusuma wis paring dawuh yen to Kakang Semar bakal duwe gawe. Gawemu apa? Lan wigatine apa? Gegayuhane Kakang Semar apa? Tumuli blakakno marang Baladewa. Aku ing bakal saguh sak biantu lawan Kakang Nayantaka. Moro gage paringa pangandika Kakang Semar. Blegegeku gek sadulita mel. Matur nuwun Ndara. Sareng sampeyan ngendika sing kaya ngoten lah kok malah ati kula keloro-loro. Ati kula kaya disebit-sebit. Mboten kok perkara kula niku sedih. Ning enten riki niki kula iso ngrasake gedene sing maha kuwasa, agunging sing maha jagat, adile sing maha tunggal. Lirik kepiye Kakang? Jagat niku wis kebekan menungso sing wis mingker kiblate. Kula niki upama ditari Semar niku pilih urip apa mati. Kula niku mesti njaluk supaya nggal dipulunga jagat kula manjing wonten tepet suci. Merga kula wis kewawaken nyawang polaing menungso. Kula wis kewareken nyawang mubah musi ing menungso sing sami tilar dateng tata kasusilan, sami tilar dateng raos kamanungsan. Ning jebul tesih wonten pengarep-arep tumraping Semar. Leres ngendikanipun para pinter sami nyebataken sakakeh-akeh itu mindhak ala niku mesti enten tukule wong sing tumindak apik, semanten ugi sakoke-oke wong sing sipate becik niku mesti ora ketang siji loro eneng sing ketukulan sifat ala. Iya. Lah enten riki niki kula iso mbuktekke. Ndara-ndara kula Pandhawa niku kula nuwun sewu, tetungguling para titah, tetungguling para jalma menungsa ketitik. Mboten isin, mboten wirang, mboten rumangsa asor derajate nadyan rawuh enten Karang Kadempel. Mongko mriki menika papan dununipun kawula cilik kaya Semar lan anak-anak kula. Ming sak kula mawon kepengin duwe gegayuhan, lah kok nganti kepireng dening pepunden kula para Pandhawa. Kula niki dadi abdile kok bejo temen nderekke bendara ki kok para satriya satra sing ateteken ati suci pepayung budi rahayu. Syukur Ndara. Nek sampeyan nyuwun priksa kula niku ajeng duwe gawe apa? Kula kok ora mentala ajeng ngaturake. Merga gawean kula niku ya mung gawean cilik-cilikan saukur karo derajate Semar. Mengke nek kula duwe gegayuhan sing dhuwur ndak dilokke cecak nguntal cagak cebol gayu wulan wuto ngitung lintang tangeh kelakone cepak burunge. Lah mong wing sak kula mawon lah kok duwe gegayuhan sing kaya gegayuhaning para priyagung. Kakang Nayantaka dawuhe Prabu Darmaji, Kakang Semar kinen matur apa teng ing dinangka dening Kakang Semar. Ora usah dadak wigih ringa-ringa nadyan satemene gayaning Semar tumrap para priyagung mau bab kang enteng, nanging tumrap Nata Ndarawati aku percaya yen to Kakang Semar duwe gegayuhan kuwi mesti mengko upama kelakon gegayaning Kakang Nayantaka kanikmatane gegayuhanmu bakal dirasakake dening para kawula sak negara Ngamarta Ndarawati apa dene Mandura. Piye leh ku arep omong. Nala gareng piye? Ayo matur apa anane. Mumpung ana donatur. Do rawuh kira kowe iki ndur ngendika. Petruk piye? Matura, Pak. Rasane dadak wiki ringa-ringa. Mengko nek not sinuwun Ndarawati sinuwun Mandura kuwi saged usah biantu gayane bapak iki nadyan abot kaya enteng, nadyan angel kaya gampang mergo dirampungi wong akeh. Kabeh perkara iki ketoke gampang nek dirampungi dhewe dadi angel, ketoke enteng nek dirampungi dhewe dadi abot. Kosok baline arepa abot nek dirampungi wong akeh kuwi bakal dadi enteng, arepa angel nek dirampungi wong akeh kuwi bakal dadi gampang. Iya. Bagong kowe duwe penemu apa? Wis gak bloko mar ora. Cekat-cekat ngono lho apa butuhe?
Wong mumpung Ndara-ndara rawuh mrene, nek Ndara-ndara ora rawuh mrene iki sing tak sambati ming anak-anak. Ha to? Monggo anak-anak wis kebacut melarat kabeh. Apa ora saya rekoso? Aku wis mboten kowe duwe gegayuhan iki mesti wis sertifikatku bablas meneh mesti. Hah, Bagong iki jaluki penemu kok malah muring-muring. Ora muring-muring. Neng kowe iki mumpung sinuwun Prabu Darma Kusuma rawuh, sinuwun Kresna rawuh, Ndara Baladewa rawuh kabeh iki lho. Iki Nalendra, Nalendra. Arang lho ana Nalendra sing gelem mudhun nyaketi para kawula iki arang. Racak-racake nek wis dadi ratu lungguh ana kursi nyawang ngisor wae do ora gelem. Sing disawang ming dhuwur terus. Ora gagas ngisor do melet-melet. Ning mesti ngono kuwi racak-racake. Ning angel golek piyai sing kaya ngene iki kowe duwe gawe wae mudhun, gitu Den. Iya Bagong, mangke. Pun sang amplop dereng. Ora usah nganggo wujuding amplop mengko kebutuhane bapakmu aku sing nyukupi kabeh Bagong. Krungu ramir. Bagong ini ngarepe piyai-piyai ngundang bapakne marmir-marmir. Krungu ora, Pak? Hae krungu. Hae sing ngendika? Meneh. Kusik to Semar ki mesti nganggo. Semar ki nek arek omong mesti ngono kuwi. Ha wis ga wis. Mau saiki nang guri ana nek arek. Cangkeme elek to Bagong. Menengo to Gong ora? Mangkir yen sinuwun. Kula niku janjane rak ming duwe gegayuhan cilik-cilikan. Tumrap desa kula. Tumrap desa Karangkadempel, nggih. Kula kok kepengin bangun desa Karangkadempel ning mangkir yen sampeyan ampun paring pangandikan. Semar arep bangun apa? Mboten ajeng bangun babakan sing kasat mripat niku mboten. Karangkadempel niki wujude desa sing wis gawe ayem, sing wis gawe tentrem, kawulane mat sinamatan daya dinayan rukun tetunggalan manunggal. Mboten benten-bentenaken tata basa, mboten benten-bentenaken werna kulit, mboten benten-bentenaken kapercayan. Kabeh padha rangkul rinangkul dadi siji tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Lah niki sing seneng teng ati kula ngenten niki. Ning apa kabeh niku mung cukup tekan semanten mboten. Sing jeneng gegayuhan niku nek iso cita-cita niku sesak dhuwur-dhuwure. Mboten. Dadi arep kanan Karangkadempel niki wis tentrem, ning tetep ajeng kula gawe tentrem. Mergo kula niku duweni penemu, nek arep dadi gedhe saka cilik, nek arep dadi dhuwur saka sing cendhek. Mergo nek ujug-ujug dadi gedhe niku gampang jeblok. Nek ujug-ujug enten dhuwur niku gampang tiba. Tegese piye, Kang? Tegese piye, Kang Semar? Nek arep gawe tentrem, arep gawe rukun niku ya diwiti saka sing cilik riyin, utamane desa Karangkadempel nika ke bawah keperintah negara ing Amarta. Desa Karangkadempel niki rukun kawulane padha matsinamatan, ora ana rasa napa-napa, ora ana rasa gejegan, ora ana rasa memungsuhan. Tentreming Karangkadempel niku bakal tumular dhateng desa-desa sakiwa tengenipun. Mengke nek desa-desa wis komplit sami tentrem sedaya, tumuli mundhak dadi sak kecamatan niku dadi tentrem. So nek sing sak kecamatan wis tentrem kabeh dadi sak kabupaten, kabupaten tentrem kabeh malembar dadi sak negara tentrem. Ning nek diangkah negarane tentrem jelek kaya wong malik tangan niku mboten iso. Mboten iso. Ning diwiti saka sing cilik. Mula lakon sing ngajeng kula lakoni niki niat kula nggih pancen kaya ngoten niku. Niat kula pancen kaya ngoten niku. Kakang Nayantaka wonten dawuh sinuwun. Orang ira jebul agung sarta luhur gegayuhaning Kakang Semar ya senadyan kabeh kawiwitan saka ing desa Karangkadempel nanging panjenenganing sun percaya lumaku ning wanci lumereking mangsa kala bakal ngembet marang katentremaning negara Ngamarta. Mula Punta Dewa sarujuk lawan penemu ning Kakang Semar. Kakang Semar, yang nganti negara Ngamarta iki mengko kelepetan tentreming Karangkadempel satemah. Aku percaya Ndworowati ora bakal keri, mesti bakal kepengin tiru tentreming negara Ngamarta. Kakang Semar,
semono Gusti Tundrawati Ngamarta iki kok tentrem dadi patuladaning negara Mandura supaya nyonto marang kahanan negara Ngamarta lan negara Tundrawati. Mula apa kang dadi gayuhanmu mau aku saguh bantu. Aja kok mbok dawuhi apa wae, nadyan mbok dawuhi munggah gunung, medun jurang, kinarya srana tentrem ing Karang Kadempel, aku saguh bantu. Wah, Dipol. Yen pancen kudu nganggo syarat-syarat e apa? Aku ingin bakal golek syarat seranane Kakang Semar semono go aku. Yen pancen Kakang Semar paring dawuh ana rerubo pepanggil ingkang kudu ndak lakoni. Nadyan Janaka mbok dawuhi manjing tumangan aku ora bakal wegah Kakang Semar. Watu engko men. Kok malah saya keloro-loro ati kula sinuwun. Eh, matur nuwun, matur nuwun. Sampeyan-sampeyan iku ratu sing pancen iso dadi patuladan. Syukur, Den. Kula njaluk tetep kaya ngoten pambegane sampeyan. Mergo nggih pengarep-pengarep kaya sampeyan iku sing iso dadi tentreming para kawula. Sing iso ngerti marang para kawula. Sing iso kemirengake panjeriting para kawula, sing is gelem sarta tansah nyaketi marang atine para kawula. Lah niki lho Den, contone kaya kula niki. Kula niki kawula, sampean ratu, sampean ora maringi apa-apa kali kula, ning ati kula persasat bombonge tumplak punjen sinundul puyuh. Mergo napa? Sampean iku lenggahe teng negara, teng kraton, ning ora wegah nyaketi atine kawula cilik kaya kula niki. Kula niku ora butuh duit, kula niku ora butuh brana picis, kula menika ora butuh pengalem bono. Ning kula butuh dicaketi raos kula kalih pengarep kula, kalih juragan kula, kalih bendoro kula dikaruhke. Semar kowe butuhmu apa? Semar kahananmu piye? Semar desamu piye? Tembung sekelimah kaya ngoten niku wis ndudul gumregut gumregeting ati ning kawula supaya mbangun negara. Ning arepa ratune Gung Binathara, ratune Sugih Bandha Sugih Bandhu, ning nek ora gelem nyawang mengisor, sing ngisor mesti ting dilajik ora karu-karuan. Mengkono Semar nggih. Mula kula matur sampeyan sing pun weruh wewarah kawuring kraton tetep ana Ndara. Mang tetepi siji wajibing ratu aja kendhatan sahanata haniti hamriksa hamisesa. Loro pengageming ratu aja tinggal marang pakarti sama bidodono dendo. Iya Semar aku wis ngerti nggih. Aja kok dumeh sedulur dumeh niku kula warga luput tumrap negara diparingi pangapura ning nek wong liyan kebrayan luput sithik wae ning gebuki sak kayang-kayange. Niku mboten apik, niku degese mbedak-bedake. Angka telu pambeganing ratu, sipating ratu kudu bisa hamong, hamot hamengku lan hamangkat. Angka sekawan lelabuhaning ratu anetepana berbudi bawaleksana animpuna ing aguna mumpuni ing kautaman. Angka gangsal kekasihing ratu tumindak adil bener sentosa lan wibawa. Angka 6 patraping ratu nglungguhana watak lan tumindak wicaksana wiwaha wisuda lan wiguna. Angka 7 gegayuhaning ratu marsudi mrih hayu hayom hayem lan hangayani. Ingkang angka 8 junjunganing ratu murih jejeg adeging praja katentremaning kawula sambung mitran liyan praja lan kerukunaning kabebrayan agung. Angka 9 pungkasan niku bandaning ratu Nalindra kudu darbe kasekten kesabaran kawaskitan kawicaksanan kapinteran utawi kawasisan. Iyo, Kakang Semar ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene Kakang Nayantaka ngelingake marang Natandrawati. Wah, iya Semar. Aku kelingan duk nalika kawisuda menika dadi Narindra ing Mandura. Tautate nampa warah kawuring kraton sanga cacahe. Nanging yen ora dielingake marang Kakang Nayantaka, dina iki wae aku pengen nyebutake aku wis lali. Lah, niku ampun mang lalekke. Niku mang lakoni mang tindake aja mung dinggo abang-abang lambe mawon. Iyo, Kakang Semar ngaturake panuwun. Ning ngeten nggih, Den. Niki wau janjane ati kula niku nembe mboten tentrem. Lho, ora tentrem sebab apa? Ora tentrem sebab apa, Semar? Mergo ngen kula ajeng gayuh mbangun desa niki Selasa kliwon wingi niku. Iya.
kula niki kok ngimpi, impen kula kok elek men to. Lho, elek piye Semar? Lho, elek piye Kakang Semar? Kakang Semar nyumpen apa? Wah, kula niki nek ajeng matur kok malah hati kula teratapan, hati kula deg-degan. Mboten kanthi kanyono-nyono. Lah kok omah kula niki ewoh gedhen. Ewoh gedhen. Mongko ah bareng kula teliti wong ing jering pasumenan menika kula ngilu wonten ing kaca gedhah. Anak-anak kula niku sami lungguh enten kursi sing apik. Lah kok dadi Semar nyandang cara manten lanang ning mantene wedok ora enek niku napa member. Impen kaya ngoten apa mboten ngedeg-deg ati kula Ndara. Dadi anjentung nata ing Ndarawati semawon nata ing Mandura tuwe nata ing Amarta. Midhang ataturipun kula ora Semar Badranaya dadi tambuh-tambuh sutane galih. Tintrem madyaning Karang Kadempel. Nadyan sakathahing para kawula Karang Kadempel dupi midhangan sabdanipun kula ora Nayantaka samya tumungkuling kisma. Datan wonten ingkang wantun mubah, datan wonten ingkang mantun musik nadyan gegodhongan teneng mubah. Samirana datan mampah. Kaya kaper bawan pangandikaning kula ora Nayantaka. Nalika semanten lenggahi kanyut pinangka wardu kanyut ujaring waganten wardu jar wakerca. Nginang durung abange durut manding dasaring pertala kasaru geger njaba. Piyak ngarsa tang ping mriku sih balbon amuk. Apa to kang dadi darunane? Nalika semanten ora ana parang muka tuwin bebaya ingkang anempo Karang Kadempel. Amung wonten satunggiling Nalindra gagah pideksa. Ingkang mantun minggah pendhapi ing padukan Karang Kadempel miyak kang samya sumewa galia-galia. Andatosan geger sangganing para kawula mangur mbahing para kawula kanca piyak piyak no dayung minggir njaluk dalan njaluk dalan njaluk dalan blegegek kugek sadulita mel mel tak kira nek peranganing pepundenku bendaraku apa to ya Ndara nekula Ndara Sedewa apa lancur-lancur Pandhawa. Lah iki aku durung tepung. Gareng apa iki kancamu apa piye? Dudu ya, Pak. Aku ini arep kaya ngapa iki nek milih kanca iki tak pilih-pilih ora waton milih kanca. Petruk iki kancamu dudu, Pak. Biasane sing kancane berasaan ngono kuwi Bagong. Bagong iki kancamu apa piye? Nek kulite kok padha. Lah wis tepung apa urung? Urung e. Ketoke udu, Pak, iki wis timbalana, Pak. Aku ora tau duwe kanca nyrengengeh lambene ngono kuwi. Ora tau duwe kanca sing ketoke iki udu wong biasa, iki ratu sandangane ting glebiar kaya ngono. Tak takonane to, Le. Kakang Semar, kula sinuwun. Moro gage timbalana. Iki dudu wujuding kawula cilik nanging nitik sandangane iki Nalindra. Wah. Lah terus Nalindra pundi? Mula timbalana Kakang Nayantaka. Nggih, ngestakaken dawuh. Sinuwun. Sampun inten kula tumambuh yekti sawek sepisan menika kula wanuh. Panjenengan menika Nalindra saking pundi? Sinten jejulukipun? Sinuwun. Wah, Jagat Dewa Batur ya Jagat Pangestungkara. Gusik. Sadurunge aku tak takon karo kowe. Apa pancen kepara nyata kowe ingkang jeneng Semar Badranaya? Mboten wonten kalih. Kula niki Semar Badranaya. Nggih kula niki sing nami Semar. Wah, adalah. Wah, ora nyono babar pisan. Negaraku padha kedanan karo sing jeneng Semar. Mongko saka petunganku saka petunganku Semar kuwi wujudin satriya utawa Nalindra gagah pideksa. Lah kok jebul bareng aku tekan Karang Kadempel. Wah, ora ngira babar pisan amung drajating wong loro saudon telu saurupan. Kowe mung drajating kawula cilik Semar. Nggih. Panci kula niku mboten duwe drajat, duwe pangkat. Kula niki mung ngesuhi para kawula sak desa Karang Kadempel. Sampeyan sinten sinuwun? Nalindra mburi saka negara ing Bata Sarimbak. Bata Sarimbak? Yo. Negaraku Bata Sarimbak. Wondene aku kuwi ala-ala Nalindra. Aku sinembah dening para kawula sak Bata Sarimbak.
yen takon kalawan aku Prabu Jaya Lengkara. Prabu Jaya Lengkara, ya. Ngaturaken kasugengan rawuhipun. Ya, slamet aku nering sambi kula. Ora kuwi sik. Ing atase kowe kuwi wujuding batur. Lah kok ndak sawang ana ing pendopo kene sing padha lenggah priagung-priagung. Iki sapa iki? Ah, nuwun sewu menika juragan-juragan kula. Niki bendoro kula. Ingkang lenggah wonten ing wingking kula menika sinuwun Prabu Darma Kusuma. Nalindra ing Amarta. Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Kasinggihan mekaten sinuwun. Walah dalah. Wah. Ora ngira yen to ketemu karo sinuwun Nalindra ing Amarta Prabu Darma Kusuma. Kondang kalukeng rat nganti tekan jagat negaraku mboto sarembak kabeh padha kedanan karo luhuring budi Prabu Darma Kusuma. Nggih matur nuwun. Lah sing malangkrik ning burine ya sapa? Menika sinuwun Mandura. Sinuwun Mandura iki sapa? Prabu Baladewa. Walah dalah, ing atase kowe iki mung buatur kok dayohe ratu-ratu. Prabu Baladewa. Inggih. Wah, ya aku tau krungu asmaning Prabu Baladewa. Lah ing ngene mburiku iki ngendikane receh. Ngendikane kok kepenak banget dimidhangetake. Niku sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Lho. Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Nggih sinuwun. Wah, yen ngono Narendra Titis Wisnu. Kasinggihan mekaten. Walah dalah sinuwun. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Mboten nginten menawi kula pinanggih kalian Narendra Titis sing Sanghyang Bathara Wisnu. Nggih Kisanak. Kula tampi dawuh sami-sami dipun mrayogiaken anggen dipun lenggah. Nggih, matur sembah nuwun. Semar, sing dhuwur iki mau sapa? Niku ndara kula ndara Werkudara. Raden Werkudara. Nggih. Wah, edan. Wah, lah kok piyai-piyai kondang kabeh sing padha lenggah ning Karang Kadempel. Edan. Takon aku ra ya, Pak. Eras. Ambuh. Lah sing eneng burimu mripate kaya ndok ceplokan kuwi lho. Piye Bagong? Nalindra ngalengkono, Pak. Gah, wong tuwa kok kon ngapusi iki anakku Bagong. Bagong kuwi sapa? Ratu ya dudu, kok aku durung tahu krungu jenenge. Ngawur wis tahu aku dadi ratu Prabu Patrokol Bawarsari. Biyen jaman semono. Lho, apa tahu dadi ratu? Tahu wae. Ra percaya? Nang apa? Bagong itowo ora. Nanggap konjo nanggap anggepe apa? Wah, yen ngono komplit Karang Kadempel. Sinuwun. Enten apa sampean rawuh enten mriki? Sajaipun wonten wigatos. Yo, pancen bener. Lan dadi kawruhanamu Semar. Sayektene praptaku ana ing Karang Kadempel iki merga ngertia wis ana sak candra teng kula nggawa anggodina samengko iki negaraku mboto sarembak kaya ketaman pegebluk. Akeh para kawul ingkang esuk lara sore ketiwasan, sore lara esuk nandhang pralaya. Mongko nalika semana tumuli aku nyadong timbalaning para dewa. Kanthi sare-narite semek ron raja mulah bebantal boto sarembak. Nampa sasmitaning gaib. Negaraku bisa waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Yen to tinunggon dening Semar Badranaya, ora ketang amung telung gedheping paningal, Semar kudu rawuh ning negaraku mboto sarembak. Mula Semar, gandheng kowe iki wujuding ngaceplek, kowe iki wujuding ponokawan. Kowe njaluk apa? Kowe nyuwun apa wonten gelem tak boyong maling negaraku dadi sarana waluyaning projeng mboto sarembak ke Taman Pegebluk. Yen Semar kowe gelem tekan negaraku yen perlu manggon ora ketang pitung dina gedene sesasi mapan negaraku kowe njaluk apa? Apa kowe njaluk Mas Picis Raja Brana? Apa kowe njaluk wujuding omah ing kemagrung-magrung? Apa kowe njaluk titian kreta kencana tinarik kuda wolu? Aku ora bakal wegah maringi waton kowe gelem rawuh ana ing negaraku gawe srana waluyaning para kawula negaring Bata Sarembak. Wis gaki. Kowe kandha. Yen perlu
omahmu ingkang kaya mengkene iki mau tak gempur, tak roto karo lemah. Tumuli tak bangun sing luwih apik. Pendhapamu ingkang kaya mengkene mau tak bangun pendopo sing luwih gedhe. Sing mak sing kabeh dumadi saka kayu sing apik. Yen perlu kayu jati negaraku kuwi apik-apik. Nggih. Aja mung wujud kaya ngene iki jero cor-coran kok diplipit kayu. Nggih. Kuwatipun namung ngaten. Matur nuwun sinuwun, matur nuwun piye? Wis sago apa ora? Yen pancen sago aku ngaturake panuwun, dene ora saiki kowe bloko wae. Yen pancen nyuwun ndak omah kowe nyuwuna. Yen pancen kowe kepengin tumpakan gajah kambojo sing gedhe-gedhe. Matura, mengko tak paringi cacahe pira? Kuda sing perkasa gagah mengko bakal tak paringi cacahe pira? Upama Mas Pices Raja Brana kowe arep nggawa pirang gerobak saka negaraku. Ndak aturi nawu bondo donyaku. Aku ora bakal owel, aku ora bakal wegah. Mergo nadyan dicilik kaya ngapa aku ki ratu sugih, ratu mlegendu seprapat jagat bondo jagat iki kagunganing Prabu Jayalengkara. Mula wektu dina iki kowe prasaja. Kowe njaluk apa? Gage, matura. Mangkene yen to, Den. Kula matur nuwun dene sampeyan pun kepareng paring menapa-menapa dhateng kula nadyan nembe kawiyos sing pangandikan anggen maduka kepengin mboyong dhateng kula ning nuwun sewu. Kula niki nembe ajeng gadah damel. Lho. Duwe gawe? Nggih. Yen perlu, yen kowe duwe gawe, kowe prasaja. Ragate aku ingkang ragati kabeh. Sak rampunge nggonmu duwe gawe. Mengko aku ingkang ragati. Ning kowe aja neng kene, kowe neng negaraku ben sing ngurusi mengko tak pasrahke karo sapa wae utawa tangga teparopo tak pasrahi. Brana Picis Probya supaya rancak nggonmu duwe gawe. Sing wigati kowe tak boyong dina iki prapta ning negaraku mboten sarembak. Ngono wae cukup. Lah nek kula mboten nonton terus pripun? Mongko niki gawene niku mboten kok gawe ewuh. Utawa kula dhewe sing duwe gawe pribadi kula niku mboten. Ning sing duwe gawe niku kabeh kawula sakarang kadempel. Ya pancen kula sing ngesuwi, ning mulane kula kudu ana nek kula mboten enten. Menika mangke mboten badhe paripurna lalampahanipun mila sinuwun. Nek sampeyan purun, nek sampeyan kersa mangnenggo sawetawis. Nek gawe kula niki wis paripurna, napa sing kula jangka niki wis rampung, kula tak melu sampeyan. Merga urip kula niku kinarya tetulung dhateng sak pepadaning urip. Kula mboten ajeng wegah. Ning mangenteni sak rampunging pakaryan kula. Yen pancen kudu kaya ngono, saiki aku tak takon karo kowe. Kudu pirang dina, kudu pirang sasi nggonku ngenteni karo kowe Semar? Nuwun sewu, nek diwangeni wektu kula niku ora iso matur. Mergo gawe kula niku mboten gawe perkara ewu utawa kula niku duwe rame-rame enten omah kula menika mboten. Mula perkara sesasi napa rong sasi napa telung sasi gedene setengah tahun niku kula durung iso mestekke. Mula nek sampeyan sabar nggih Mang Tenggo, nek mboten sabar nggih nuwun sewu kula mboten saged nderek sampeyan. Piye? Nek sampeyan sabar, sampeyan Mang Tenggo, ning nek sampeyan mboten sabar, nuwun sewu nggih sampun mboten sanduwe pangarep-arep mboyong Semar Badranaya sinuwun. Jaja muntap lir kenetap duka yayasinipe netra kocak ngundarandir idepnya mangolon coko wadanani rombaranang ong ong wadah waduh waduh kemewat ucapmu kaya ngregem jimat. Kowe wani ndelat wis abang keparat. Kowe wani matur kaya mun orang Prabu Jayalengkara. Teges tak batang apa kang dadi kegayuhanmu mau? Sayektine mung kinarya Karti Sambeka lan kinarya Pawadan nggonmu ora gelem tak boyong marang negaraku Mboto Sarimbak. Terus kowe tok-tok duwe gawe ketitik wong duwe gawe ki umume suwe-suwene ming sesasi. Lah kok dadi kowe matur rong sasi telung sasi gedene setengah tahun durung karuan rampung nggonmu duwe gawe. Kowe mbalak karo karepku kanthi alus. Kowe nolak karo ping Prabu Jayalengkara kanthi alus.
apa ora ngerti marang pepatekaning Prabu Jayalengkara. Aku ini dialus gelem alus ning nek aku dibebeda supaya ndrebolo kanepsonku, aku iso kasar karo kowe Semar. Yen kowe ora gelem tak boyo marang negara ing Bata Sarimbak, apa kelakon dina samengko kowe tak rudo paribeksa. Sapa sing ngepalangi marang kekarepaning Prabu Jayalengkara? Rawer-rawer antas marang-marang tak putung. Aku ora bakal mamang nyawang sapa sing ngepalangi kareping Jayalengkara Semar. Bagong, kowe arep ngopo? Tenang, Mbak, tenang. Nek ora aku sing wangsulan ora ana sing ewangi karo kowe, Mbak. Sinuwun Ndarawati ya mendel, Ndara Werkudara ki jarene seneng perang ya mung meneng wae. Ndara Janaka ki lelananging jagat lancuring bawana kok ana Semar Ardi peksa ngene kok ya mung klecam klecem. Ki nek ora aku sing wangsulan ora rampung-rampung. Bagong aja gawe geger. Iki aku lagi areng gayu katentreman aja gawe geger aja gawe rame tole. Mundura, tak wangsulane ratu iki kowe mundura. Mundur piye? Mundur piye aku tak takon. Saiki aku tak takon karo kowe, kowe sapa? Aku bapakmu. Bapakku nek arep dipiloro karo wong, arep dibekso karo wong. Nek nganti aku minangka anak kok meneng wae iki aku anak sing piye aku tak takon. Aku kudune nglindungi karo kowe. Nek aku ora pengin dadi regejegan, iki ora arep dadi regejegan. Aku mung arep mangsuli si wajah biru iki, Pak. Nek ati-ati ya tole, aku wis tuwa ora usah dileke. Semengane ora wis santai tenang wae. Sinuwun, sinuwun, sinuwun. Saman mau jenenge sapa? Prabu Jayalengkara. Kowe mau jenenge Bagong? Heeh, anu nggih. Arep ngopo kowe? Lah kok dadi kowe ngadeg nang ngareping Prabu Jayalengkara? Ngene sinuwun, kene iki nggon tata krama. Kene iki nggon unggah-ungguh. Sampeyan ngerti, sampeyan ratu sabrang. Ning sampean teko ning tanah Jawa niku ana tetembungan di mana kaki dipijak di situ langit dijinjing. Ngono. Dadi kowe manut karo kebudayane wong kene. Ora nganggo budayamu. Kene iki nggon wong alus. Hukume wong tanah Jawa ki nek nyilih ki adile disili, nek ora disili ya wis. Nek utang adile diutangi, nek ora diutangi ya trimo. Kowe arep mboyong bapak-bapak lagi duwe masalah kok muring-muring. Sapa sing ngepalangi karepe Prabu Jaya Dimedya? Jayalengkara. Jayalengkara. Rawer-rawer antas malang-malang tak putung. Apa wong kendel dhewe sak donya iki mung kowe wae? Wong kendel dhewe sak donya iki mung kowe. Wong Karang Kadempel iki kendel kabeh, Mas. Ning ora tau ngetok-ngetokke kendelane, justru nggunakan ilmu padi. Waduh, edian. Bagong, ilmu padi ki apa, Gong? Ilmu padi ki nek wis mateng diliwet. Oh. Terus dimakem. Ilmu padi ki semakin berilmu semakin menunduk. Semakin menunduk semakin berilmu. Dadi ora sesumungah, sesongaran kaya kowe kuwi. Wong pinter ki nek nang kene tenang, anteng. Wong degdaya ki nek nang kene tenang, anteng. Angger ana wong degdaya pencilakan, kuwi malah wong ringkeh. Asli kuwi. Dadi nek nang kene kowe ngumbar swara, rawe-rawe antas malang-malang tak putung, ora ana wedine, Mas. Ora ana wedine. Bar ngejak apa saiki? Bar ngejak piye? Hah? Semangkean kowe to. Rumangsane ora. Aja netangi kamurkaning Bagong. Bagong ki arep apa-apa kawan. Nang kon ngajar ratu kaya diapurmu ya ora bakal di. Kowe meneng ora? Kene iki lewane dipeksa. Angger ana wong ngono kuwi aku tratapan dhewe. Malah senengane ora. Lho, lek ngono kowe wani nantang karo Nata Prabu Jayalengkara. Aku ora nantang. Ming aku ngelekke kowe sing alus. Aku ora iso alus. Nek ora iso alus sirmu arep ngapa? Wis, buen. Sirmu arep piye?
Kowe ngejak nang karo Bagong. Padangane wani, petengane wani, jembar wani, rupak wani tak andan. Kowe mrene kok ngadol swara. Nang kene iki wong swara seru ya akeh. Nek ora tau gelem nyuwara seru. Bapak men rampung sik ling duwe kewajiban nek rampung boyongen nang negaramu. Ora soyo. Kowe kok gleleng banget ta kowe? Kowe iki mbok sadar. Sadar piye? Kowe iki ling gleleng ki nek meng sore. Engko jam 3 e kowe modar yakin. Wong kaya kowe iki mesti sirna margo layu. Lho, kowe iso mbedhek lho. Aku kulino nonton wayang ya, Mas. Wes kulino, kowe iki wis metu bola-bali modar terus. Kok gleleng ora jama-jama lho. Nang kene iki tuntunane iki sing becek mesti ketok mletek, sing ala mesti modar. Kok dadi kowe kok dadi gleleng ora jama-jama. Lagi jam 11 kok suarane kaya ngediape-diape. Kaya mercon car-car-car-car. Yen ngono kowe parangi karepe Jelengkara, sirmu piye? Wah, dalah. Yen ngono anake Semar pancen dadi pepalang. Rawe-rawe antas Malang-Malang tak putung. Weh lah. Ya, nang ngono pancen tok antepi nggon marwani karo Bagong. Saiki tak gawe sayembara. Sayembara piye? Sapa sing cilik gedene iso ngukuli kadedane Bagong? Menang Boyong Semar. Wah, meng kekuatanmu wis sepira? Wah, tiban tungkae Baladewa mati wah. Anu semaning jajalan sekertaning bawana iblis lanat. Koko Prabu. Piye? Koko Prabu kok njur nendang menika? Lho, saya sing ngakon iki endi mau wonge? Kowe mau ngomong apa kowe mau? Ngomong apa? Ngomong apa ta? Wah, lha aku wis ngampet mangkel bareng krungu swara. Tendang sikile Baladewa kaya mlaku dhewe. Ratu tak dupak. Lah, menika lepatipun wonten mriki menika. Panjenengan menika nuwun sewu Bagong wis sisa omong nek wong timur kuwi kebak tata krama, kebak unggah-ungguh. Lah kok panjenengan boten ngagem unggah-ungguh? Lho, aku iki nganggo unggah-ungguh. Kenging menapa ratu menika dipun dupak? Lho, aku krungu swara. Sing nyuwara sapa? Bagong, rene. Apa? Kowe mau nyuwara apa? Lho, aku meng kula meng nyuwara tendang sikile Baladewa. Lah, lah iya. Lah aku apa akon? Lho, Bagong mau. Lah kowe akon ora? Ora. Wong aku muni ketendang sikile Baladewa modar kowe. Ha kok sampean nendang. Nek kula sinuwun niki mang tendang, itu kalimat menyuruh. Ngono lho. Wah, basa Indonesia ora tau mlebu sampean ta. Wah, iki piye Kresna? Lah nggih sampun. Sampun kelajeng nggih sampun. Ya wis ben. Wis kelakon ya ora apa-apa Bagong. Heeh, ning teruse. Lho. Teruse piye? Lho, sing nendang sapa? Sing nendang aku. Ha dirampungke sisan. Lho, kok dirampungke sisan piye? Ha sing nendang sampean kok. Nek sing nendang kula niku tak rampungke, nek cara karang kadempel niku sapa sing miwiti kudu wani ngrampungi jagung bakarane. Sing nendang sampean kok sing kon perang kula ya ora mungkin. Lah aku ki meng krungu suaramu. Ha meng krungu kok menyang. So meneh ki ora ditata, meng krungu kok menyang. Misale ana pengumuman piknik ke Tawangmangu. Ora mbayar barang menyang. Sing nanggung sapa? Oh, nuwun sewu. Aku lho meng muni ketendang sikile Baladewa. Mang takonke. Kresna iki bener sing ndi? Menawi tumrap kula bener Bagong. Wong Bagong menika mboten ora kon ora ndawuhi utawa ora nyuwun tulung. Meng nek Bagong menika ngendikanipun ora, aturipun ora, nek ketendang sikile Baladewa mati kowe. Menika tegesipun mboten dipun suwuni tulung to. Lah ya ora. Lah nggih. Werkudara, opo? Medul Werkudara iki mau sing bener sing endi? Bagong. Lah terus aku bener engko napa? Kowe ora bener, kowe ratu yayaan. Lho kok ratu yayaan piye? Wah, ora ana tembung didhawuhi kok. Nendang karo ratu mau. Mula bener Bagong kudu dirampungi sisan. Ula Yai Prabu Darmakusuma. Kula wonten dawuh. Panjenengan menika ratu ingkang adil, mboten nate goro. Kula nyuwun
perkais menika ing leres ing pundi? Bagong. Edan iki. Sababipun menapa kok Bagong? Bagong tembungipun boten dawuh utawi boten nyuwun tulung. Panci leres mekaten menawi dipun telusur tembungipun Bagong menika boten nyuwun tulung dhateng paduka Kanjeng Koko Wanabu. Namung Bagong menika mbok menawa rak yo ngono to Bagong. Krungu ra. Ameng ngono kok sampean kok mempeng. Wah setan iki. Wah lah iya aku ora ngopo-ngopo malah entuk gawean. Wong golek gaweane do kangelan kok. Sampean entuk gawean kok malah mo. Tandangi yo, lumayan lho. Mbangane nganggur. Wah panus paling jajalan. Lah semar iki terus piye? Kula ora iso mutusi. Ning pancen kabeh napa sing dikandhake Bagong niku bener. Sampeyan nek wani miwiti kudu wani ngrampungi perkarane. Ya, ya tanggunge. Tak tanggo apa dikira polati apa di karo Prabu Jayalengkara. Pancen cah Bambung. Pancen cah ndugal kewarisan iki nek ora Bagong ora. Lah kok dadi iso mlaku to ndaramu Baladewa. Semen panek ora ngono ndak rada nyambut gawe. Tekan kene kok mindho lenggan. Dayoh ora nggawa apa-apa. Ming omong-omong wae. Ngene ya semar iki prayoga dadi ngono wae. Gemrubuk nang kuping. Wedhus iki. Wedhus tuwa. Ngunake bapakne wedhus tuwa. Wedhus tuwa anak wedhus sempe. Sinuwun piye Semar? Napa sing kula impekke jebul numusi. Ketitik kula gragapan saking anggen kula tilem nyarengi kula ing jago ingkang sepisan. Tandha impen kula menika puspa tajem utawa kadurodase. Wonten maknanipun buktinipun wonten alindra ingkang badhe mboyong kula wonten negaring Bata Sarimbag. Sinuwun sampeyan paningal sewu. Kula ya iso namatke nganggo permana jati niki dudu ratu baen-baen. Sisip sembire kurang-kurang bejane. Nek sembrono nggone mapakke kridane ratu niki. Karang kadempel iso dadi bumi angus tenan. Werkudara. Nggih. Arjuna kula wonten paring adawu. Aja dikangelan kadangmu Mandura tututana yayi. Yen perlu putra putramu kabeh ingkang derek ana ing Karang Kadempel ketapno aja nganti ngendikaning Kakang Semar iki mengko dadi kasunyatan. Yo ngesta gedhawu. Dipol aku njaluk pamit. Ngatos atos. Puntadewa aku njaluk pamit. Iya ya, Dimas kadangipun Kakang Surtiti ngati-ati. Koko Prabu kula nyuwun pamit. Iya ya, Dimas Arjuna. Kakang Semar aku nyuwun pamit. Kula pepuji sami lanang juritipun Gendara. Iya, Kakang Nayantaka. Puntadewa. Kakang Semar kepiye? Sinuwun Ndarawati. Iya, Kakang Nayantaka. Menapa mboten langkung mrayogi? Kula dherekaken manjing sudung kula. Nggih awon-awon. Kaya ngapa bombong ing kanastren menawi sinuwun kepareng mlebet wonten ing griya kula. Iya, Kakang Semar kula prayoga. Nanging mung sedhela wae merga jumbo kan ngendikaning Kakang Nayantaka yen perkara iki ora tak awat-awati mergo ngendikaning Kakang Semar Nalindra Jayalengkara kuwi dudu nalindra ingkang baen-baen. Nggih, mila kula suwun sampeyan kudu sing prayitna ngati-ati. Iya, Kakang Nayantaka. Nala Gareng Petruk tatanan para kawula ya upama dadi peperangan aja nganti kawula kesempyuk ing aradan padha dohna saka peperangan kang bakal dumadi neninggih ngestaken dawuh Pak. Nggih, pangestaken dawuh.
Bagong aja ora tanggung jawab nderek nondaramu ingkang tumandang. Siap. Ngestakaken dawuh, Pak. Kados sampun paripurna pepanggihan kawula padukan sepatutipun bibaraken anak kula monggo Gus kula kanthi manjing salebeting griya. Nggih sak wontenipun kanastren anggenipun nyawisaken dipun rahapi. Waduh, aku melu, Pak. Kowe metu njaba dhisik. Oke. Nyun tambahing pangestu, Pak. Iya, sing ati-ati. Kaya wis ora ana dawuh maneh nola garing Petruk. Kawula dibubarake bali marang papane dhewe-dhewe. Nggih pangestaken dawuh. Nggih pangestaken dawuh. Purna gatine pananggilan. Nalika semanten kula rasemar. Mus mbubaraken sanggen para kawula sak karang kadempel. Sigra manjing wonten ing Bale Wisma katingal kaya wujuding Jawata ing tedhak saking dampar katinon saking mandra kaya jejengkaran tindak nyok ora Semar Badranaya. Nuwun pangapunten keparenga ingkang abdi kepatihan cemadung dawuh sinuwun wonten paridamel menapa dene katingal rengu pasuryanipun Gusti kula sinuwun Prabu Jaya Lengkara. Kula cemadung dawuh sinuwun ngabdipun tumenggungan cemadung dawuh timbalanipun Gusti kula Prabu Jaya Lengkara. Nadyan kula cemadung dawuh, kula nggih cemadung dawuh. Wadyabala, wonten timbalan, wonten timbalan, wonten timbalan. Dina samengko awrat ngemban dawuh timbalaning. Ya kuwi Pandya Bathari Durga. Ing nalika semana aku pengin banget yen to aku sis dadi siswaning sang Pandya Bathari Durga mapan ana ing Dandang Mangure. Nanging jebul ora entheng sanggane, ora entheng pitukane. Kebareng Paduka paring dawuh ing mekaten. Dawuh pangdhaning wong pikulun Pandya Bathari Durga dina samengko aku kudu iso mboyong kuwandani Semar. Monggo nyatane kanthi pawadan negaraku Taman Pegebluk. Etok-etok nggonku mboyong marang Semar bakal gawe karti sampeka yen Semar bakal tak boyong marang Dandang Mangure. Ewadene pancen wong limpat wong sekti Semar ngerti marang mubahmu sing atiku titik. Atmajaning Semar sing aran Bagong mepalangi karepe Prabu Jaya Lengkara gane bakal mboyong marang Semar Badranaya. Lajeng kepareng Paduka dinten sak mangke ngrembakaken para wadyabala kepareng ingkang abdi cemadung dawuh. Aja dikangelan yen pancen akeh sing mepalangi karepku gane bakal mboyong marang Semar Badranaya. Ora sah wedi. Karang kadempel di bumi angus wose kudu klakon mboyong Semar dadi pancatan kanggo dadi siswaning Pandya Bathari Durga. Ladalah. Mrai dalem makaten terang terwaca dhawuh Paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Lajeng pangkatipun para wadyabala bincang menapa ora ketang sambung obor celing nang mangkat dina iki. Aja wedi gawe pepati ana ing karang kadempel niki. Nyuwun pamit. Tambahi pangestu, sing ati-ati aja kaya bocah cilik kowe pati lan bocah temenggungan. Anggro sesumbar lindo bumi kunjeng ku maludo guntur ketup, lumembak penyukang ku mambang dusang Wisnu Bathara, sodes rekordino, Jaya Lengkara, wonten timbalan. Kepiye kesegua mungkin muntah utus waya boyong marang kandhaning Semar Badranaya. Apa
wis kelakon nggonmu bondo marang tangane Semar ngrincung marang sikile Semar. Mbok aturake marang calon Bapak Gurma ya aku Pandya Bathari Durga. Nyuwun pangapunten Pandya Bathari. Keparenga paduka paring inah sawetawis dhateng abdi Punjaya Lengkara. Lire kepiye nggir? Jebul nyatanipun nadyan wujudipun Semar menika namung gedibal. Namung ponokawan. Ewadene angel dipun jongko sebatas piyambakipun saking kula boyong wonten ing Dandang Manguri. Nadyan kula sampun kanthi sarana apus krama lanipun Semar. Bilih negari kula ketemanpa geblub sagedipun waluya nirmala Temajati menawi tenenggan dening Semar Badranaya. Parandene jabar gagar wigaran nantuk karya. Malah kathah sangganing para priyagung-priyagung yang sami ambetengi dhateng Semar Badranaya. Jaya Lengkara wonten timbalan. Yen to pancen kowe adreng ngene bakal dadi siswaning Pandya Bathari Durga. Dina samengko aja nyawang marang pepalang. Yen kowe iso mboyong Semar, esok kowe iso mboyong sore kowe tak angkat dadi siswaning Bathari Durga. Yen sore kowe iso nuturake Semar, esok bakal tak wisuda Srinugra minangka dadi siswaning Pandya Bathari Durga. Matur sembah nuwun. Mula gagah aturna kowe andaning Semar Badranaya nyuwun pamit. Menawi wadya bolo saking boto sarimbak boten keduki mboyong datang pun Semar Pandya Bathari kula piyambak ingkang badhe ngrata karang kadempel batobat bagus temen bagus mangkato dina iki tak jambange saka doan niki nyuwun pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik Jaya Lengkara. Lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya prawira diktaya ong ronanggana magawiya gelar ira wang wang ong ana satriya dedeke ora spirwa ngadeg ana ing ngarep aku mripate mandeng tampul kedhep bringa sing ular geni tumpangi kuping iwa tengen sapa den luwi dhisik ngaku iki prajurit saka ngendi ditepungake wae prajurit saka Mbata Sarimbak abdining Prabu Jaya Lengkara aku tumenggung Praworo Kendro tumenggung Praworo Kendro dasar kepurnyata kowe sapa Senopati Dworawati Raden Setyaki Raden Setyaki Wresniwira Wresniwira Tambakyuda Tambakyuda Yuyudana Yuyudana Bima Kunring wah jenenge akeh keparat sing mburi sapa takon karo aku iya anake Semar sing ragil anake Semar sing ragil Bagong Bagong Widodo Widodo Joko Sumito, Joko Sumito. Tusio, Tusio. Katmo, Katno apa Katmo? Kuwi jenenge sapa, Gong? Jenenge rombong aku.
Awi atau gur kabeh ora. Sing dhuwur sapa? Petruk Kanthong Bolong, anak Semar nomor 2. Petruk Kanthong Bolong, jeglong jogro, rongga jiwat, Dusminto, Dusminto. Minto Dus, Minto Dus. Pangan saiki, pangan saiki. Mengko selak mambu, mengko selak mambu. Kuwi jenemu kabeh, ora aku mung ndelok sinden madang kuwi apa salah. Petruk padune kepengin ten. Heeh. Niki balane Jaya Lengkara, Den. Sikat habis. Yo. Usah kuwatir duwe jago ya, Tru. Heeh. Ndelo senjake nek wis mripate abang, bringose tumpange kuping kiwa tengene nek mung jotosi prajurit kaya ngono kae sekulino. Padha aku. Waduh. Aku nek wis mripatku abang, heeh. Bringosku tak kerok. Heeh. Ora tumpange kuping. Ora cukup e. Gegeden cangkem. Dadi brengosira cangkeme ombo cangkeme. Dawa cangkeme, dawa cangkeme. Ayo Baliyo sawadya balamu. Lho, Bali piye? Jaya Lengkara kon minggat saka Karangkadempel. Gelem Bali sawadya balaku lawan wis boyong Semar Badranaya. Kena boyong Semar Badranaya waten iso nglangkai kuwandaning Setyaki Babo Babarawa. Wani harau sing tawet dene abang. Ora minggat saka arep aku tak tebyak dadamu kene marganing patimu. Maju jangkah menuntut menggung Bali mungkari aran. Maju merugaki jajaran Setyaki. Gini markaning batimu. Maju itu menggung prawo lukindu. Thank you.
Bir. Sapa iki? Wah. Lek no mripatmu gantekno gobokmu. Satring Jodipati Raden Werkudara. Lah, edian ketemu bantongane opo bapamu. Ayo tanding ngono. Raden Werkudara. Dra. Dra Werkudara rene lho. Ha apa? Nang masu-masu gedhe cengelmu modar. Diri tenan po. Aku ya. Ngapusi Bagong iki. Awong lagi berperan apik-apik kok. Lho, suarane kok malik. Malik wae arang digedhekke mau. Sopo kowe? Petruk. Jarene Werkudara. Petruk kantong bolong abdine Ndara-ndara Pandhawa. Walah dalah ming buatur kok mapake kridane temenggung. Wis sing dadi nyatane, Mas. Giri Rusi jalmotan kena kinira. Ayo, sampean apa aku sing tekaning pati? Pecah siramu, ilang dompetmu. Loh. Loh kok perang kok nganggo nyolong barang? Saen entuke kula niku nek perang ya pokoke sak kenane kok ya wah mati dene aku, Bang. Oh, tak ayoni. Kemempengen kowe, Gong. Ora ngerti sing maju buta, cokot gulumu. Tatu jero banget kowe, tatu siung. Mati kowe, Gong. Reng eh. Rene yo. Apae? Bagong. Kenang apa cah iki? Cokot buta. Kowe modar, Gong. Monggo kowe semaya telung dina arep nyaru utangmu karo aku. Kowe pancen sengaja mati mensah to, Le. Wedhus ya. Ah, modar kok ninggal tanggung jawab kowe. Ya wis aja dunek-unekke, Reng. Sing jeneng wong mati kuwi wis pinesti. Ah iya, arep di kaya ngopo Bagong mau ketoke kaya ngerol. Unek-unek ke Ratu Sabrang ning ora nyono nek kae mau nggo ninggali awake dhewe. Iki terus piye? Ayo lapor Pak RT.
ngoben dumomke nang masjid. Nek Bagong mudar. Ya aja ah, mbok menawa isih ana palimar maning Gusti. Lah palimar mau piye to? Madirana. Bagong ngerti ora, kepercayaane apa? Embok kuwi. Agama ya menggon KTP kok. Nek ngono dinutke ro agamane awake dhewe. Nek kepercayaanmu piye to? Nek kepercayaanku ki nek wong mati ora mengkurep. Terus melumah. Mergane wis ikhlas karo lahir batine, ikhlas ninggal donya. Ikhlas ninggal anak bojo, kuwi nek wong mati. Tegese wis lahir batin le ikhlas ya wis. Ngopo? Mati tenan, Truk. Buktine melumah menungsane. Tegese wis ikhlas. Ini nek penemumu ya beda karo aku. Penemuku beda piye? Nek cara nggon aku ki wong mati ki tengok-tengok. Lho. Tengok-tengok. Heeh, beda dhewe kok ya. Tengok-tengok ki tegese sentosa lahir batine nggone ninggal anak bojo. Oh, ngono. Heeh, mergo engko lek tengok-tengok ketok kaya wong ora sedih. Ha iya. Mergo nek kaya ngono kuwi nek gelem tengok-tengok ki wonge mesti bakale ngapa? Mati tenan terus. Pindah tengok-tengok. Nek cara nggonku ki ora mung tengok-tengok. Lah piye? Wong mati ki ya omong-omongan. Njaluk wedang utawa udut-udutan kuwi malah wis ikhlas karo nyawane. Wis tau weruh mayit njaluk udut ta. Mbok sing nalar terus. Ise urip menungsane. Kapake gong cokot karo butae. Buta sapa? Buta saka balane Prabu Jayalengkara. Heeh. Ha terus ambo kae narengi sipi ana maju ana. Wah, cokot nggon gulu lara tenan, Truk. Monggo butane sajae siunge ora landhep. Lah piye? Lah nyokot nganti ya. Aku ki mawar guyu ning wedi. Di keri-keri piye ini heeh cokot kok ming digiyal-giyal orang dikres ngeneng cangkem ini di dana ini kaya di miring ke dana miring ke keri ini gulu bo tenan aku orang goro jajal ini tuh hati tok apake gong tamut ndase mangkel aku mbok cangkem kowe kok sapa-sapa arep dicokot sapa-sapa arep dicokot durung mateng barang dicokot ning goreng iki kangelan e ha ta terus keri ta terus nang guru ra mak iki dik ngene ta ya aku yo arep guyu iki yo piye ngono gregeten tak emplok ndase kae galo terus kabeh rambut e Bu kok nganti tekan rambut wan terus, Bu. Heeh. Ayo aku nek ngemplok jero. Ayo. Ayo, amos ra lara gedhen-gedhenan cangkem legane nganti. Kunjara Yaksa Patih kok kowe mulai kok raimu glumut. Wah. Mungsuh pono kawane Cilaka, Mbah. Cilaka piye? Kula nyokot pono kawan Petruk, kula cokot nggon gulu ngletak. Diantem kali pono kawan sing matane ombo cangkeme ambane ra jamak-jamak. Kuwi anake Semar sing nomor 3.
jenenge bakpia Bagong. Oh, Bagong. Terus lah ya wingi terus dikapake, mosok sirah kula dimut. Lep ngono terus didilati ning wah. Gila kabeh merinding kul. Awang ya cangkeme Bagong gedene ra camak-camak. Wis bayangno nek ndasmu kowe kalu apa. Apa kon aku iki ora kalu sak awake. Lah nggih lah ya. Piye? Wah, kawon Mbah kula semanggaken. Mboten gondro sepiro. Kawon kula kalian pun Bagong kalian Petruk malah kewirangan lho wah, jan sumping kula ya tetel. Sandangan kula murat marit gon sirah niki waune kenceng dadi lobok. Kaya kena idune Bagong. Lah nggih, menengah aja do melu-melu. Nek ora aku sing maju ora rampung-rampung perkarane. Ayo. Iki begawan liceng suwi. Wani medhoke karo aku adiamu dadi kanca parat. Takon karo aku pujangga negara Batasare, Mbak. Asmane sinten, Mbak? Aku Begawan Liceng Suwi. Liceng Suwi. Nggih, ya kowe Petruk ta, kira irungmu Jawa. Nggih. Ayo bapakmu tak bondo. Nun, bapakmu tak bondo. Iso bondo bapakne iso nglangkahi kuandane Petruk. Kowe wani kan aku. Sampeyan ki wis tuwa. Tantem pisan mesti modal. Kiri lusi jalma tan kena kinira. Aja ngempukke watu ngatoske banyu sing dadi nyatane. Mana tuamu wae, Truk? Udu. Sapa iki? Iki mungsu ya dhewe kok maratuamu dengkulmu wae. Kowe iki ora ngerti maratuaku ki ratu e. Bojoku ku Dewi Prantawati ki putrane Ndara Kresna kok. Wah, maratuamu ra. Siapa ya, Truk? Begawan Liceng Suwi. Wah, ketemu karo Sang Resi Rundelwati. Gong, eh? Wah, antil mudar ora. Ayo, kowe ngopo kowe li? Yang mundur ora mundur on. Iki leganing matimu. Ayo, tandangane mundur, Gong. Tandangane, Gong. Hati-hati lah, Truk, ketoke wong iki gembol kasekten kuwi ora wedi ya. Apa-apa tiba neng awakku arepa kulitku wis nggawa bel. Loh, kulit kok nggawa bel? Teng glindring. Ora bakal aku kalah karo kowe. Ayo ketokno budimu legane ngati. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Wong tuwek ngono kok atose ra jamak-jamak. Kowe iki menungso apa? Kowe iki sirae kedadian saka ora apa-apa. Nek kowe nyepelekke prajurit saka Batasari mbak kono sepelekno, ning nek aku aja pisan-pisan nyepelekke. Reng, apa? Petruk imeng musuh wong tuwek kaya ngene kok. Iki sapa iki? Kakane Petruk. Jenengmu sapa? Nolo Gareng. Kowe awakmu ringkeh. Sikilmu becik, tanganmu cekot. Mripatmu kira arwani karo aku, kakangmu sing gagawe, adimu sing gagawe ora menang karo aku kok ming kaya kowe iki anggepmu iki iso ngalahke aku apa piye? Gah! Wat! Tah!
entek no butimu ora menang nek karo aku kowe. Ora apa-apa. Ayo luweh mudar dhewe. Halo. Iki ruk ndul pati mau. Ayo, Petro aja tak sepelek ke gareng kalah. Oke, neng Bagong ora cari rondol wati. Aku Bagong. Ayo, neng sirai. Atau ngapa ke? Atau idoni. Us, ngantem kok idoni. Oke, oke neng. Mangsa kau yang ngewak ngewak ke dan yuk. Bos. Ora apa-apa. Ora menang kowe nek karo aku. Tanganmu tiba ning sirahku kaya dipijeti prawan suntri. Ora menang karo aku, ora menang. Ya, entekno. Entekno gamanmu nek nganti iso gawe tatu kulitku aku meguru karo kowe selawe taun. Edian. Ayo, tiban Kiai Senso. Modal. Iki malah keri cengle. Rumangsane. Palu ndasmu tiban. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Oh, ala kentekan gaman aku. Papa. Ayo, Rasito wis dibedhek. Ayo. Sok tak gawe liyane. Heeh. Ayo. Areng apa kowe? Ayo, nek pancen kowe didaya balesen legane atiku. Jamu dadi kanca kowe. Ayo! Truk! Truk! Lapangan Pancasila, Semarang kumandang, atau sebagainya. Gong, gong, kau ingin apa kau? Wah, tentu. Rana kenal kau yang sama ini jangan baju manis Semarang sundal betul, tapi terus terang mengalami jenengan dengan baru. Gong, gong, matamu kok malek, matamu. Lu, terus mata ni kok kerosok. Waduh, terus mati aduh. Kena ngopo penditane rusuh kaya ning nginang barang ora damu dadi kandha bul ngono tiba ning rai alah ya ampun truk kaya ilang ingatanku lampu tenan arep jajal-jajal lo tak jajal kaya ngopo. Mundur karo Bagong Setyaki ndelik wadya bolo sing tak ketapke do ndelik kabeh ya kene. Ketiwasan to. Nyuwun pangapunten iki janjane geger ora karo-karuan. Geger kena apa? Nalika semanten kula ya maju sak ora-orane ya kene niku wong karang kedempel ya mbilani kalih bumi wutagete kula. Iya. Bareng dumadakan oke wadya bolo sing mulo susike kengsanipun Prabu Jayalangkara. Sering kali botol sering bang perang rai bang terus lagi yo perang yo perang barang kata lo singgah kembali sing maju ke puan maju boleh bilang bilang kita kuat kini kita apa hasilnya sakit cepat saya kuat tuan duduk mungkin puan ni mana ada yang kau sempat kena wah ya deh wah mana ini wah mesti energi anggrek matur karo micek. Pedro. Heeh. Piye
Ayo. Durung bayar ora sidane. Rong mangkok. Wah. Pripun? Omong apa kowe? Lho, wis jelas to. Prajurit sing maju niku dedaya. Sapa prajurite? Wong tuwa. Wong tuwa piye? Wong tuwa maju kaya pendeta tuwa bareng kontriku. Niki di kula nggih di. Rumane ngene-ngene, Guys. Wah, surak karo-karoan kanan jan. Aku ora iso ngono. Jile ya kena ning baleke seminggu. Nah seminggu ora dibaleke ya bareng-bareng anu anake ya ngon kontriku kowe iki jer basik ngopo piye ya. Kaya rene. Kene ngene nek mboten ngene iki yo pripun nek ora ngoten niku. Ha gitu. Ora. Wah, demit. Omong karo turu bola-bali. Bagong. Nun. Matura. Siap. Oh, nampun diganggu niku. Kesel tenan soalé. Loh. Wis muni ta kenal pote? Matur karo turu. Nggih. Para matur Ndara Werkudara. Iya. Sewu lepat nyuwun pangapunten. Iya. Nalika semanten perjurit saking negari Batasari Mbak maju dipun papakan Raden Setyaki. Iya. Ya Raden Wresniwira. Iya. Ya Bima Kunting. Ya Yuyudana. Iya, aku wis ngerti. Nggih. Perang rame cis. Prajurit iki kok nggawa tombak, Ndara Setyaki nggawa gada. Tombak disimbal. Terus Ndara Setyaki ngeprok-ngeproki gada teng sirahe perjurit. Dis. Perjurit jengklet kendang ke perjurit. Iya. Sing kedua? Iya. Prajurit maju mulai, sing maju kula kali Petro. Wow, apa iya? Asli. Prajurit kalah. Sing kalah. Prajurit. Bar kuwi, wonten pendhita tuwa. Buta sik ning buta sik. Buta maju kula dicokot. Sing dicokot kula. Mati. Mboten cah digdaya. Mengkeri teng guru. Terus buta kula mondase. Ampun gumujeng. Kowe ngemut ndase buta. Nggih. Buta girap-girap mundur. Nah, sing kedhuwe sing terakhir maju pendhita tuwa. Wes ora karo-karuan pendhitane ketok ringki cilik niku lho, Den. Nek nek gelem macus ngelen teng awake niku panas kabeh. Awake sapa? Awak kula ora wae Petro. Panas kabeh, ndrodhok srirane. Nek mboten sampean sing majeng mboten rampung-rampung perkarane. Kula sumanggaken dhateng Ndara Werkudara. Wah, kaya ngopo menungsane? Wedhus. Nganti meng mlayu kok nyampar sirah. Petro. Petro, wonten dawuh, Den? Mau piye kahanane kok sak penake dhewe. Matur karo turu. Sak penake dhewe. Petro. Terus piye? Matur Ndara Werkudara. Majeng pendhita tuwa digdaya sekti tamto nirbaya wikala. Wah, edan. Munggu gawa plinteng tak plinteng diase. Bulduwer to. Penyakit to. Aku gajul aku. Iya. Sopo nandur ngunduh le pokoke. Werkudara. Yo. Kowe sapa? Begawan liceng suwe. Ayo, kowe gelem mundur apa ora? Ora masrahke Semar kelakon mati dening aku. Wah, pendhita edan. Yeah.
mangkahang gro sesumbar lindo bumi kunjing ku maludup ong ku maludup untur ketup lumembak penyukang ku mambang ong jagat waisan yang ngubutur wayak tur jagat waladal wala kau tadi bubar mawut sarsaran ura karu-karuan wadiyo boleh suku imbut tersarimbak keterajang barisan yang pulau pendawa ingkeng podom beteng lawan Semar Badranaya yo apa dikira Prabu Jaya Langkara mung tekan semene eh Gus Raden Werkudara sakliyane pendawa ora bakal tak jongko patine ningyan pendawa pancen dadi dawuh ngewang pandawa dari Druga aku kudu iso nyirnake siji Semar loro para pandawa ketiban pusakaku jemparing Candra Wirayang orang ngelumpluk tanpa daya jodhuntang Prabu Jaya Langkara kowe Raden Werkudara mandang kasektenmu nayen kowe kuat nadai panaku ya Candra Wirayang aku meguru karo kowe nyatane kowe nglumpruk tanpa daya ilang kekuatanmu kowe Werkudara wah ayo jen pancen kowe satria aja nggunakake daya kemandin kekuataning jemparing awakku kaya ora duwe daya kaya dilolosi pepes bayu kang tapis gage aku wene ana tamba jandun karo aku. Wah, dalah ora bakal tak kae masak. Mesthi bakal tak sirnake, prajurit. Kowarku dara dibanda, lebange pakunjaran. Eh, kanca dawang, dawang, dawang. Dan kowe dadi langing jagat lan curing bawono. Kowe dadi nusaning titah parandene kuwi ora kuat nadai Kyai Candra Wirayang. Kowe nglumpruk ora beda karo kakang wae. Prajurit leboke pakunjaran. Ora ana ingkang bakal ngayomi karo kowe. Ora ana ingkang bakal ngayomi marang kowe sinuwun Prabu Puntadewa. Adhimu Werkudara wis tak pikut. Janaka wis tak pikut.
kebebasan pepes bayu kang tapis kau randui kekuatan kasantosan wis ngelumprok tanpa daya arep bongo bongo piye Puntadewa. Sinuwun Prabu Jaya Lengkara. Mboten nginten babar pisan. Bile jeng ngandika ingkang sampun kasembadan mikut kalian kadang kula pun Werkudara menapa dene Arjuna. Mboten lepat pangandikanipun Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Jaya Lengkara. Tuhu jeng ngandika mustikaning jagat prawiring ayudha sekti kalintang jayaning perang. Ketitik kadang-kadang kula kekalih nadyan sampun dipun pestani satriya timbul ing apapak brojol ing ngarep parandene kasoran mengsah jeng ngandika Gusti kula ingkang sinuwun sinuwun mila ingkang saking menika ginanipun menapa kula gesang wonten ing Madyapada menawi mboten sinanding kadang kula kekalih bebasan wastra lunset ing sampiran sarah mungguing lautan sampun mboten wonten ginanipun menapa-menapa mila dinten sak mangke sampun ngantos jeng ngandika negakaken dhateng kula. Kula aturi ngempalaken kalian kadang kula kekalih ingkang sampun paduka pikun sinuwun. Dalah ratu jireh getih wedi mati. Lemak-lemek midak kapuk ora penting perjurit bondo tangane lebonge bakun jalan. Oh. Ah. Mlayu banter-banter. Kowe ora ngerti masalah iki kok gong kowe senengane iki mulane nek ndara perang iki jedhaki ora ado-ado. Nganti nabrak aku e. Lah iya ya njaluk ngapura aku ora sengaja kok. Nyuwun ngapura aku ora sengaja. Ora apa-apa ora masalah mung ketendang gon mata kok. Lah iya. Sona dipenerke mata loro sisan men picak. Ya ora ngono ora sengaja nyuwun ngapura. Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Puntadewa kepikut mungsuh gong. Aku ra goro. Weh la etas. Lamet kong, aku tak matur. Sinuwun Prabu Baladewa. Para matur sanipun sinuwun Prabu Baladewa. Ki nek kowe ngomong ki masalah ora bener. Kose iki dhewe dong apa? Syukur kowe sengeni ora. Kowe asik marahi, sik marahi pertama sapa? Sing malsu suarane Ndara Werkudara sapa? Aku. Terus sing dupak aku? Aku. Aku dupakku iki mau dalam rangka balas dendam. Dadi kowe ora usah nesu. Lah kok kowe yo males. Lara e. Kowe mau nak nggon cengkel, aku nggon mata e. Mata karo cengkel iki padha wae. Ngono. Padha-padha le bales. Saya ana tetembungan pembalasan itu lebih kejam dari perbuatan. Ya wis. Piye? Ya ora masalah. Lah kok kuwi sih ngecaki sirahku. Lah kok ya kok sing matur ki apike aku. Aku sing teteh. Kowe ora ngerti perkarane. Aku sing ngerti perkarane. Kowe iki mau ora weruh. Sing weruh ki aku, kowe ora sengel to. Nek ora sengel. Matur Ndara Baladewa. Lepat atur diagung mangsami. Niki ana tetembungan kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Petro eneng apa? Kok sajak gugup kowe mboten ming gugup ning wedi tenan perkara niki. Mergo nek jenengan kula caosi prisa niki mengke sampean mesti duka. Nesu rasane apa? Mergo kang rayi Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Puntadewa dinten samangke menika kepikut kalian mungsu. Lho, mungsu sapa? Niki menika. Ngomong saya seru, saya radong. Mundur. Matur Ndara Baladewa. Ya, piye? Niki mau Ndara Werkudara kalih Ndara Janaka perang. Perang mungsuh? Londo.
Prabu Jayalengkara. Prabu Jayalengkara. Jebulane ya. Waduh. Prabu Jayalengkara niku mbeta inggih menika panah utawa apa ya? Jem jem. Kowe nek mblusuk aku ajar lho, Tru. Jemparing. Jemparing, jemparing. Jemparing temen mawon tenanganipun Ndara Werkudara jleb. Ndara Werkudara dawah. Lho, Werkudara tiba dawah. Kanane piye saiki? Teng rumah sakit. Oh, kae ratune ya wong mancing kok senengane. Lho, aku takon kanane Werkudara kena panah iki piye? Kok nang rumah sakit jengkle atos. Mundur, aku sing matur. Ndara Werkudara plak Kapidara mboten enget. Terus digotong kali prajurit mboto sarimbak leboke Pakunjaran. Werkudara leboke Pakunjaran? Nggih. Lah terus Ndara Janaka maju. Bareng Ndara Janaka maju, sing ngebeki kula sing kiper Bagong. Sembrono meneh. Mundur, ora rampung. Domong Ndara tases. Ndara Janaka maju. Ketiban panah tiis teng lokasi area depan gawang mungsuh. Terjadi penalti. Penalti ya apa? Mundur apa? Wah, omong gerangan dora. Piye Gareng? Ah, Ndara Werkudara kenging panah dipikut karena Prabu Jayalengkara. Yo. Ndara Janaka kenging panah. Terus piye, Truk? Ndara Janaka tiba. Terus dipikut Prabu Jayalengkara. Dilebokke guwa. Pakunjaran apa guwa? Pakunjaran. Iki menika Pakunjaranipun Prabu Jayalengkara. Mekaten cekat atur kula diagung pangsama. Nek wonten lepat diagung pangsami mugi keparang Ndara Baladewa ngawuningani perkawis menika. Cekap atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus iki aku kon piye? Terus sampean mang kondur mendhet sepatu lari-lari. Dilapori kon suka malah. Terus aku kon piye? Sampeyan ora tresno karo Ndara Werkudara Ndara Janaka. Niki meng mboten Ndara Werkudara Ndara Janaka. Ning klebet Ndara Puntadewa kepikut mungsuh sinuwun iblis anat kuku karepe cewek. Hei. Kok do mlayu ki apa? Mesti sampeyan nyampar kula mesti. Kaya Ndara Werkudara niku nek ora sendelik. Mesti bet ngono ya, Tru ya. Kaya rapal watek Ndara-ndara wae nek arep ngelabrak karo ponokawan ki rak kanthi alasan kaya ngono. Panus-panus jajalane cekretane bapane iblis lanat. Jayalengkara, kowe wani gendhas karo adik-adikku Pandhawa. Konangan Anata Mandura Prabu Puladewa. Lakon tinjung akhirat nyawamu wae. Serem nek nusi agama. Wah, jawab lagi kalau gula pelan pelan, kalau gula udah bikin mati dia aku dulu yang nak. Aku nak elok, karena aku bangun suwi nak elok. Bangun suwi dewe ya terus. Orang podon terus, berapa tuan nak suwi nak elok. Wah, betul karena aku nak suwi menang, wah. Terus nyiduk segos aku kau kau. Sana ni lawe tak amplok kabel. Wih, aku nak suwi nak elok. Nersu kok njur mangan. Mbangan ora mendo atine. Lah wong mangan sing wareke malah terus ngelegeses le turu, nesune lali. Ha iya. Mbangane nesu malah jotos wong ora dadi perkara. Den, ngatos-atos Ndara. Iya, dasar poro nyata yo. Kakek, kowe jare iso mikut Werkudara, iso mikut Janaka, iso mikut Jayi Prabu Darma Kusuma. Iya. Mbok pikut mbok toko ngendi menungsane?
Kowe gelem omong apa ora? Ora gelem omong celakon kono. Celakon tinjung akhirat nyawamu. Wah, kene marganing batimu piye? Muni piye kowe? Muni piye? Kene marganing batimu karo materi Baladewa ya. Kowe arep materi Baladewa. Kowe arep gunakake pusakamu ndak materi Baladewa yo gak gunakno. Gunakno jemparemu sing limuni ponokan ampo mau gunakno. Gage iso gawe tatu kuliting Baladewa, iso gawe metu getih Baladewa. Aku meguru karo kowe 20 taun. Kene marganing pati. Flash lanat kowe. Oh, kowe ngopo ae? Eh, selesai ngomong apa? Kowe pamit ning karo Yai Prabu Duryudana. Yai Prabu Baladewa, Yai Prabu Baladewa, Werku Dara Janaka. Karepmu piye? Kowe ngerti ora to mandra lho, kowe iso ngerti to lakon tinjung akhirat nyawamu kowe. Jalan. Aku ki bingung aku salah apa tok sengani. Golekan go praktek. Wangun ya, wangun dasmu kuwi. Ya ora nesu, ora nesu piye? Heng praktek kok dijotosi ora. Aku ora mau, aku men takon mbuktekne nek aku nek nyuwara Baladewa ki wangun. Wangun. Piye? Ngerti apa ora? Iki Nata Mandra Prabu Baladewa ning Pitawasi Jalur Tranom Koro Senut. Darsono. Kok njuk ngawur jenenge. Baladewa kok nganggo Darsono. Saking ra apale ning sing butuh cepet ya, Tru. Ayo. Ayo, kemani karo Mandra Prabu Baladewa. Ora mikir karo parku tinjung akhirnya dublak tungkak cangkemmu kowe. Gon kono kuwi lho aku senenge. Tenan yakin. Anggris Prabu Baladewa. Iya. Ana ana to Mandra Prabu Baladewa. Waning pito aja ora mikir dublak tungkak, Tru. Tuh emah ora. Oh. Ora nganggo omong-omong. Salahe dijak angel. Nang arep didublake kok angel. Gregeten tak limpe. Nya kowe. Kene ya meneng bae. Maning jajalanan wah nyoto panjen Prabu Baladewa yen nesu ora kena disewowo ya kowe ngina karo Prabu Jayalengkara aku ora mbutuhake kuandamu sing tak butuhake kuandaning para Pandhawa lan Semar Badrana ya tiban Candra Wirayang mbuh wujudmu sing baku aku iso mirang-mirangke Nata Mandra Prabu Baladewa. Jajaran sekertane bawana iblis lanat nibani pusaka karo Prabu Baladewa. Walah dalah eh Jayalengkara aja mlayu ayo tanding ana kerijaku ngopo Bagong sabar sabar boten sah nesu lho kok ora nesu piye mengkene sampean nek nesu-nesu malah sampean niku nek weruh asli sampean malah kaget lho kaget piye mbok disawang sik di sawang ini lho lengannya lenganku ngapa? Terus gong gong ora cedak-cedak gong air arti ya soalnya gong gue kletak mudar gue leh gue rene ya tamang itu ngapa? Kayak Prabu Baladewa mosok
aku dhewe ya ora ngerti Prabu Baladewa ki nesu terus ana panama jleb terus ana kebul bul terus malik macan sirkus. Macan sirkus dengkulmu ora. Rene ta dineng-nenge kok ndak kaget wong e. Asli opo piye, Gong? Asli. Sinuwun, apa Petro? Wuh, tenan kok. Yung, iki apa iki? Ayo radong, ayo. Truk, ora macam-macam iki, panganane daging lho, Truk. Ayo rene. Tubruk mutar kowe. Rene sik, Geng. Geng dengkulmu ki reng kok, Geng. Adake sugeng iwak banteng kowe. Ayo. Petruk ngopo? Kowe nggawa pengilon ora, Go? Nggawane mung cilik. Ora apa-apa. Pengilon ngotane lho. Kowe wong tuwa kok nggawa ngotan. Sok tak talekke ning sepatu. Oh. Nang ana wong nganggurok tak kekeng ngisoren. Ih, kowe wong tuwa kok kelakuanmu kaya ngono e. Eh, kabari ya. Tak kabari ya. Nggone ika apa? Gane tati napa? Engko tak SMS. Ya. Kaya jam ya kowe misale kowe. Iki ngotanku tak gek ngisor ngene. Heeh. Terus tak ngene iki siji. Kan ketok. Ah iya. Aku nggo hiburan ta, Truk? Nggo hiburan kowe nek dilaporke kecekel kowe ngono iki kuwi pelecehan ngono kowe. Ya jangan dikecekel. Kuwi ngilo nggih. Ngilo piye? Niki. Loh. Kuwi sapa kuwi? Ya angel ta, Truk. Enggak riki enggak. Ngilo teng Sendang. Sendang Karang Kadempel niku bening banyune. Yo, ayo. Areng apa kok? Sampeyan niku dereng krasa soalé. Nah, jukeke pengilan kuwi. Garing yo lunga nggo pengilan gedhe banget karo nggo pereng. Nggo dandan kok ya. Arang iso cah, cah besus kok aku. Rambuté obah sithik wae tak nehi anu fix formula. Obat batu. Niki lho ndara. Lho kuwi sapa kuwi? Niki panjenengan. Aduh mati aku ayo. Wah. Ayo mati aku. Petro piye kananku ya iki? Petro mati aku. Bagong mati aku. Mampun mati ajeng kula del mati. Didol jengkulmu mlancar terus. Mbane mangani wedhus tanggane. Ngene wis mergawe dadi macan ngene iki. Wis ngono anggere muni ngelih, ketoke awake dhewe tresno nek ngelih wani ngruwak iki, Truk. Petro mati aku. Petro aku dadi kaya ngene kanan kuwi piye, Petro? Mati aku ponokawan. Nggih, matur karo bapak mawon sampean rasa nangis kaya ngono. Semar, Semar, aku lunga aku Semar. Semar. Petro iki sapa iki? Ndara Baladewa, Pak. Ndara Baladewa wujud macan. Iya, Semar mati aku. Mati tenan aku, Semar. Semar aku mati tenan aku. Ngopo, Gong, buntute tok jangat-jangat iki? Ki, Truk, apik ta, Truk? Apik dongmu kuwi. Gila. Aduh, tersenyum. Tersenyum bathukmu ora. Bagong tak pancarimu. Ana buntut kok dijengat-jengat karo ndelok apa? Jijik kono. Api, api-api. Ndara Baladewa, iya Semar. Aku kena panal aku dadi iso kaya ngene wujud iki piye Semar? Sabar, Den, sabar. Pancen titah menika kathah panggudanipun, kathah pacobanipun.
Lah aku apa ora iso bali kaya wujud wingi? Eh saged, saged. Wong sampeyan iku ora dikersake sing gawe urip. Sing mindah wujud dudu sing gawe jagat. Tegese niku mung gaweane menungso. Nek gawean menungso niku apa-apa iso diruwat. Tegese iso diwiradati. Carane piye? Sampeyan mang lunga saka karang kadempel. Kabar sing kula tampa ndara kula Pandhawa kepikut mungsuh. Yo. Aku arep mbelani malah salah kedadeyan wujud macan. Sampeyan ampun kuwatir mang goleki ndara-ndara kula Pandhawa mapane teng pundi? Nganti ketemu. Nek sampeyan iso nemokke ndara kula Pandhawa, niku sampeyan bakal bali wujud kaya wingi sinur Mandura. Ning nek sampeyan ora iso manggihke ndara-ndara kula Pandhawa, anggen nyuwun pangapunten, sak lawase mung kaya ngeten wujud sampeyan. Aduh, mati aku, Semar, mati aku. Lek kuwi arep goleki Pandhawa menyang endi? Menungsa dipun menaken budidaya. Nola Gareng Petruk Bagong, dalem, Pak. Dalem, Pak. Dalem, Pak. Daramu Baladewa ditutke. Waduh. Wah, ciloko iki, gitu. Truk. Heeh. Ngono nganti ngelih sing dimplok pertama Gareng kowe, Reng. Kowe ora mesake aku anakku jek cilik-cilik kok mangsa ora. Petruk wae. Weh, anakku aku ora gati sekolah, Gong. Kowe wae. Bojoku meteng. Oh. Mosok tak tinggal nek nganti ngelih lho. Ha iya. Ampun rika, mang tindak anak-anak kula mang dimed ben ngetutke sampean. Terus bapak piye, Pak? Rasa mikir bapak. Bapak iso ngrampungi perkara iki. Asli, Pak. Tenan. Yo, yen ngono aku njaluk pamit Semar. Ngatos-atos sinuwun. Ayo bolong awan. Monggo, Gus kula jalukake. Sigra ndumuk kuncunging Lurah Semar Badranaya tegese bakal duwe gawe. Nyandak sumping Lombok Abang ginegem wani dening Lurah Semar. Rinemet ponang Lombok Abang binanting wonten ing Bantala. Ana wujud Semar tanpa beda kaya Lurah Semar Badranaya. Bakal selak. Ora bakal iso kumbi, ora bakal iso mlayu Semar ayo. Kowe arep apa kowe saiki, hm? Kowe wis kepepet. Wong-wong sing betengi karo kowe wis padha tak pikut, ora ana sing padha iso wal saka cengkerwaning Prabu Jayalengkara. Nata Ndarawati lang tak kedhepake mlayu saka Karang Kadempel mergo wedi karo aku. Mung kari kowe Semar, hm? Dina iki kowe ora bakal selak, ora bakal iso kumbi. Manut tak boyo marang dandang mangore jatine kowe bakal dadi bekakak ana ing pasetan kanca lumayan. Ayo. Ngopo Bagong? Ngopo Bagong? Ngopo Bagong? Nek teko ki nyuwara. Ngono apa piye? Wah, ngono mung gleser wae. Macan ya ya tratapan kene sing ora ya.
Wong macan kedadian saka Ndara Baladewa kok kowe iki ya kaget. Kaget wong kemanusiawi ya. Oh. Aku iki aja kok weruh macan. Ketemu bojo kowe sok kaget aku. Aku ketemu bojone ben dina kok kaget. Apa bojo kowe nek dandan sok aneh-aneh. Serbet nggo kerudung. Ha. Tak tencrone ora karo-karuan kata. Ha iya. Nolo garing wonten dawuh ta lho. Petro wonten dawuh ten. Bagong. Wonten dawuh. Nganti kaya wis entek pengarep-arepku nggonku golek menyang ndi dunung ing Para Pandhawa. Monggo nyatane kabeh alas wis tak sasaki kabeh. Gunung-gunung tak unggahi, jurang tak duni. Lah kok ora ana tandha-tandha menyang ndi dunung ing Para Pandhawa Nala Garing. Sing sabar, Ndara. Sing sabar. Sing jeneng wong goleki napa-napa niku kudu sinartan nati sabar lan ikhlas. Nek sampeyan ora sabar, sampeyan ora ikhlas, wah. Asa ngara ketemu ambok tau nono windonono. Terus aku kudu piye? Nggih digoleki nek sampean kepengin bali kaya Ndara Baladewa wingi uni. Nek mboten digoleki ya sampean apa arep wujud macan terus to Ndara. Miat langen ing kalanggiwan. Aklar pandan moncar. Oh. Tinon ler kekonang surem sorot etahan padang kasolan bacaring purna menggekono dasari mongso katigo ing yo yen mancen kaya mengkono ora kendhat kanggo bakal ngupaya menyangen di dunung ing Para Pandhawa ora pati-pati mandeg kon kula maku yen ora ketemu karo Para Pandhawa Nala Garing. Ah ngenten niku kudu sing semangat to yo. Miat langeneng kalanggiwan aklar pandan montar. Oh, oh. Kasoran pacaring purnameng kekono. Mm-hmm.
Koten Prayitno Semuriris Semuriris Iko Balik Om Om Ae Ae Blegek Kegugak-kugak sadulito Mel Mel Kulo nyuwun mangapunten Bu Kulun. Kulo ingkang abiyantara mongko tanpa tinimbalan Ismaya padha kanthi harjo sak prapto kita tansah pinaringaning kawidadan niring sambi kala. Kulo ngatur sembah bekti kulo kunjuk yeyo Semar Luntompo Angkarya Bumbung Tiasulun. Apa ta wigatine dene jeneng kita sowan ngabiyantara mongko tanpa tinimbalan? Nuwun sewu. Kekilapan menapa sampeyan? Bu Kulun sangasih prana ingkang ngertos dhateng mobah musiking para titah. Kenging menapa panjenengan boten saged maos dhateng legetaning manahipun ing ngabdipun Semar? Ismaya, wonten timbalan. Ya ten mancen kaya mengkono. Sayekti ulun mbok kenangake murba mahasiswa kelawan akah ananati kita. Apa to sababe dene jeneng kita sowan ana ing ngarsa ulun sayekti mung kepengin mutah kelawan kahanan kita. Nggon kita darbi sedya bangun desa malah sinengkuyung dening para Pandhawa nanging teka ana pacoban ing tumanduk kelawan jeneng kita. Satemah dadi jalaran Pandhawa kepikut dening mungsuh Semar. Sayekti dudu kok Pandhawa ingkang kudu ngrasakake pasuban nanging saka gedhening tresnaning Pandhawa kelawan jeneng kita. Wekasan Pandhawa ngiklasake kelawan pati uripe kepikut dening mungsuh ingkang bakal gawe rusak kanan karang kadempel. Lah kok malah dadi jeneng kita sowan ana ing kayiwangan? Yen to pancen kaya mengkono kita ninggal kelawan kewajiban. Mangger mriyen, kewajiban menapa sing kula tilar? Kita wajib dadi pamomong ing para Pandhawa. Ing winastan pamomong, sayekti kudu bisa momong. Sarta kudu bisa njaga kawujengane ingkang mbok mong ya kuwi para Pandhawa. Nanging sabab apa? Dene Pandhawa nganti lang musna tanpa lari. Kita malah orang upaya kelawan para Pandhawa lan orang upaya srana supaya angisas marang pacoban ingkang tumanduk ning karang kadempel. Nanging malah kita sowan ning ngarsa ulun apa pancen wis ringkih apa pancen wis kendho tumangkaring budi si Ismaya ya Semar Badranaya apa wis pancen ora duwe kasantosan dene amung nglakoni pacoban ing kaya mengkono wae kita tumuli sowan ning panjenengan ulun yen ngono Semar apa isih pantes minangka dadi pamomong ing para Pandhawa Ismaya Semari koten prayitna semuriris Semuri resiko balik titiyoni gondoyoni ing kula nyuwun mangapunten Bu Kulun. Estunipun anggen kula sowan menika krana kodeng manah kula mboten saged mitung kanthi nalaring kang ganep. Wekasan kula nyuwun pituduh paduka Iwangadi Bu Kulun nase prana Ismaya ora kelawan panjeneng ulun kita nyuwun pepadhang nanging sayekti ana bor ingkang tansah katon murup padhang ingkang anyalira marang Nata Ndarawati mula upadinen Nata Kresna kang mangkono kita sakloron bisa gawe pepadhang tumraping karang kadempel lan pepadhang tumraping para Pandhawa yen to Pandhawa bisa mbok paringi pepadhang sayekti apa kang dadi panjangga kita mbangun desa bakal kaleksanan sinengkuyung dening pepunden kita ya bendara kita para Pandhawa Semar Badranaya Guncang kancing langit kelap-lapaton Lir kincang ing risang mawe gandrung ing
mula Kang Sangga kuwi aja ringkeh ati kita, aja sudo kasantosan kita. Nadyan saya tuwa rogolan batin kita wis digrogoti dening umur. Nanging sayekti Pandhawa isih mbutuhake kelawan jeneng kita Semar. Muduna saka ing kayiwangan upadinen nata ing Ndarawati. Kita lan nata Ndarawati ingkang kedugolan bisa gawe padhang tumraping para Pandhawa Semar Badranaya. Kangge ngestaken dawuh kulun. Mareka ten prayetna semuliris. Kresna Tandulsa hanya kloring mring Sang Resi Jahnawisuta hanya kloring mring Sang Resi Jahnawisuta. Kakang Semar sampeyan niku ora tanggung jawab kok sinuwun. Lah kanan karang kadempel geger walik watu kaya ngoten pengamuking Prabu Jaya Lengkara. Lah kok dadi sampeyan malah ilang kula kedhepake. Mboten wonten tilasipun sampeyan tindak pundi, Kakang Semar? Sayekti aja nganti kabeh kepikuting mungsuh. Yen nganti aku uga kepikut karo Prabu Mandura padine para Pandhawa. Manjing marang bandaning mungsuh, sayekti kang kaya mengkono ora ana ing bakal mbok kanthi supaya ana nimbang lawan lelakon iki. Lah Kakang Semar sok tindak ngendi? Sowan Sang Asih Prana. Niat badhe wadul lelakon malah dinukanan dening Sang Hyang Padawenang. Dikira Semar wis ringkih, dikira Semar wis ora iso ngulir budi, dikira Semar wis sudo kasantosan. Sak banjure piye? Awiden lelakon iku kudu dilakoni. Pacoban niku adile mung dicoba. Panandhang niku adile mung disandhang. Nadyan dikon menapak-menapakno kula kala sampeyan kudu tanggung jawab babakan para Pandhawa. Digoleki Kakang Semar, awi kula dherekaken Ndara. Ya Bala Pandhawa mbiyoku mulung mangung siring sata Kurawa kambaung kesra katite merut layut sagung praratu ing Pandhawa ing nalika semanten kinunjara wonten kunjaran panglimunan ingkang datan kasat mripat wonten tengahing wana dandang mangure Yawana Krendayana. Nalika semanten ki lunjara dening Sang Prabu Jaya Lengkara ing Cipta Arsa den Bekakak dening Sang Pandya Betari Durga mulat lampahing Sardula kadadosan nata ing Mandura Prabu Baladewa.
Bang wangaruna katinetrane nganggorapo sataning kukiloring kanigara sageter kene donganing kung lirwuwu sing pine panca nala garing dawuh Dara Petro wonten timbalan Bagong wonten dawuh candhak dina samengko wis ora bakal kesuwen kudu dadi wujuding macan lenten apa ta. Aku wis nemokake pakunjaran, mula to ora iso ditonton kan netra waloka jebul pakunjaran wujuding pakunjaran ingkang ngasat mripat. Utawa wujuding pakunjaran ingkang panglemunan tegese ora bisa ditonton nganggo netra waloka, nggih. Lah teng pundi? Eneng ngarep kuwi iki nala garek. Pon ninggal dibuka mawon pakunjarane. Srana menapa sampeyan iso waluya nirmala temajati Ndara? Yo, pangestu tak jaluk, nggih, ngatos-atos, Den. Rido mangawur awur urahan tengarane ngajurit gong maguru gong so tetek kaya butul kuku rabu ngaturaken panuwun persasat sampun boten wonten pengajeng-ajeng gesang menawi boten tinulungan dening paduka Kanjeng Koko Rabu. Boleh kakangku aku ngaturke panuwun Koko Rabu kula ngaturaken panuwun. Waduh yayi syukur. Syukur dene jengati kaya yayi saged mulih kaya kados wingi uni lan menika dados jalaran anggen kula ora wat saking penandhak krana kula nampi pacoban kenging pusakanipun Jaya Lengkara Wekasan ical wujuding ingkang raka ing mandura wujud sardula dawuhipun Kyai Semar supados kula saged milujengaken paduka sakadang nyatanipun sakmangke kula sampun ruwat saking panandhang Koko Prabu Ndarawati wonten pundi Koko Prabu? Wah, Yai Kresna kula piyambak boten mangertos wonten pundi papan dhumukipun. Sang Kanjeng Langit kelap-lapaton lir kinsanging risang mawe gandrung ing Kresna wonten dawuh kowe iki nuwun sewu lho ora jeneng aku kuwi sengit karo Si Adi ora jeneng pun kakang kuwi ora seneng karo Yai Prabu Ndarawati ning pendak-pendak kowe malah dak gawe bingung ing atase karang kedempel geger kaya ngono lah kok Si Adi ora katon. Inggih Koko Prabu mangke menawi Pandhawa kepikut Koko Prabu kepikut kula ugi dipun bondo dening Jaya Lengkara. Tan wurunga mboten wonten ing mbudi daya maluyakaken ngadang-adang paduka para Pandhawa. Milujengaken dhateng ngadang-adang kula para Pandhawa. Yo, tasah banjure. Lah iki Kang Semar bareng malah ning kene. Pancen iki dadi gawean kula. Ora kudune para Pandhawa sing kudu nanggung perkara niki. Dudu sampeyan sing tanggung jawab perkara niki. Ning pancen Semar, merga niki pacoban tumraping Semar anggen kula kepengin bangun desa. Wong niku nek cerak kanugrahane, pacobane mesti bakal teko. Sabanjure piye? Kok Prabu kula tulung Yai Prabu Darmaji kadhelaken kundur wonten ing Karang Kadempel. Yo, lah terus. Kula badhe madosi mengsaipun para Pandhawa tuwin Kakang Semar. Sowo, Jaya Lengkara. Lho, apa sira Yai Prabu kira-kira bisa ngasorake kridaning Jaya Lengkara
Selagi pun ngakang baik katriwan dan wujud sardulo. Kok ora bulo nyuwun mampunten. Menika sampun dadosi dawuhipun para Jawata supados kula kan ngakang Semar ingkang kelampungi berkais menika. Ming kowe karo Kang Semar inggih. Ah, ya wis kula. Mangsa bodho yen ana apa-apa kowe wadulo karo pun Kakang Kresna. Reng lak antuk dalem lho. Ku rampung gara-gara kok ilang wong are gara-gara meneh. Wong yen lagi banjir, banjir. Wong yen lagi banjir wis ayo ngetutke Ndara Kresna karo bapak wae kok. Nek liyane ra entuk melu karo aku mesti entuk melu. Yo, ngene ana apa padhe sing mlayu? Ya iya. Pandhawa tata gate Wisraya Indriyaksasa Maruta Pawana Bana Margana Batobat kowe arep bangga piye Semar kowe saiki arep krida piye mara coba ora meneng karo muridku ya anakku lanang Jaya Lengkara nyatane takon bondo lawan kowe bisa mboyong lawan kowe ana ning dandang mangur ya ning kerendha ya ana kene sejatine pancen kowe ora bakal tak gawe macak pendak-pendak aku warga golek panganing bocah Sukerta kowe mesti ngalang-alangi pendak-pendak aku mantani para Pandhawa ingkang menyenata kuwi bocah Sukerta kowe uga bakal mepalangi atobat wis ora ana mangapura meneh kanggo kowe dina iki tak sabet pedhang tugel gulumu kowe Semar Badraraya. Sido tak sabet pedang nanging nak tumbak dadamu padha-padha le tekaning mati wae tobat pedangipun wonten pundi Kanjeng Ibu keri nang omah kene marganing matimu ora bakal kowe bisa macak Semar Badranaya. Jaya Lengkara. Wonten dawuh. Kowe iki piye to Jaya Lengkara? Kowe weruh apa ora? Semar tak tibani tumbak. Are tak tuja dadane penerenggon jejantung. Pamreka supaya Semar enggal tekaning mati. Nanging lha kok ilang tak kedepake batu-batu mati iki kok bek ming pujan Jaya Lengkara. Wah, lha dalan karepe dhewe. Maning jajalanat gugu karepe dhewe. Wah, lah beda karo Jaya Lengkara. Ora pangling ledang kae Ratu Ndarawati karo Semar. Loro-loro ra clorong tumbak mati bareng kowe. Ngeleleng
Lagi iki lho Semar iso nyekel tanah bantre ra jamak. Monggo ra nggo kacamata. Kowe iki nek ra nggo kacamata kowe balesi Mas ape cedhak moto lho. Ora kena. Ora iki yo kena. Muni ora kena. Ya ora nesu to, Pak. Iki senengane bebeda. Wis nutuk iki wis ora. Pusaka apa, Pak? Iki pusaka sing iso nggo mbonton tarantaramu Pandhawa sing iso nggo dadek ke macan Ndara Baladewa. Minggir. Ora minggir. Dadekke luwing kowe. Aja. Mari senengane Sembrono ra. Petruk Jaya Lengkara men mati karo pusakane dhewe. Kowe. Ora iso manah ya manah. Lumarap jemparing. Nalika semanter nadyan ora bener parandene kenging angganing Sang Prabu Jaya Lengkara. Ijal wujuding Sang Prabu Jaya Lengkara nengge Sang Hyang Bathara Kala dene jemparing datan aneh lamun wenteh nengge Sang Hyang Pikulun Bathara Guru. Pandhawa tata katiwisraya siyangnya mawinges-winges tutuk mengolir guwa sela mangling ing kaki guru kala iya satemene ulun mbudidaya ngupaya tangan kita nanging lamun samengko nadyan wis wujud jemparing mboya bisa lan mboya kuagang lamun kudu gawe pati ning para Pandhawa. Mula sing gedhe pangapura kita ya Bathara Kala. Ulun wis sak biantu kelawan jeneng kita nanging gagar wigar tenantu karya. Ewadene adreng nggonmu bakal mangan bocah Sukerta Pandhawa 5 kae panganan nanging ulun ora melu-melu perkara iki Bathara Kala. Sesumbar lindo bumi kunjing gumaludhuk guntur ketur Wisnu yo Bathara Kala sing mburi kae Semar yo Bathara Kala aja mepalangi niatku wiwit diparingi pangan karo kaki guru tekan sprene durung iso mangan bocah Sukerta. Mongko cacahe pirang-pirang ewadene ana-ana wae ingkang dadi pepalang. Mula dina iki wis dadi pepuntoning tekadku kudu kelakon mangan bocah Sukerta sing tak inceng para Pandhawa. Lho. Iya ngono ingkang mbok inceng dadi panganmu para Pandhawa. Ya dasar para nyata. Lah apa kira-kira kowe iso nglangkai kandhaning Nata Ndarawati? Yen ming kresna wae kowe titah sewantah aku dewa. Kekuatamu ngono apa ayo yen kowe pengin bela pati karo para Pandhawa krek jianggamu tugel dadi loro awakmu Kala aja mbok sawang Nata Ndarawati nanging murta sawangen sapa aku Wisnu monggo Wisnu kuwi manitis pirang-pirang ana ing jagat raya kowe kelingan apa ora nalika kowe ngoyak-oyak pandum tegese kowe ngoyak-oyak Durjana ngoyak-oyak maling nalika semono aku barang wayang
Durjana Pandhem ingkang mbok oyak-oyak tumuli ngayom ana ngersaning dalang. Jaman semono iki disebut dalang Kanda Buwana. Iya apa ora? Kelingan ora? Iki panjakku. Ya kuwi Kakang Semar Badranaya. Nalika semono kowe mlebu ning panggung tumuli kowe njaluk maling mau dadi panganmu. Nanging nalika semono kowe kalah karo dalang Kanda Buwana mergo kabeh serandunge awakmu tak waca. Kabeh tuntas ora ana ingkang jicir, wekasan kowe sambat tobat karo aku. Apa kowe njaluk tak obong sarana apa ing dumunungan awakmu kuwi tak waca kabeh Bathara Kala. Aduh mati aku. Ora nyono mboten nginten menawi Kyai Dalang ingkang lenggah wonten ing belengganipun nata ing Ndarawati. Ayo kowe arep wani kan aku apa ora? Kula tobat, kula nyuwun pamit sampun ngantos kula menika mangke wejah sing astanipun Kyai Dalang Baliyo. Kowe ganggu gawe wong Sukerta, peranganing Pandhawa lan Sukerta liyane aja takon dosa. Mungsuhmu aku karo panjakku iki. Ah, kula nyuwun pamit, kula nyuwun pamit. Aduh mati aku. Ah. Semar kae ngopo kae? Melayu nganti sarunge keri barang ora krasa. Wolah entuk lengganane ngono kok wis. Tobat-tobat metuke budhari segoro ora sarungan babar blas. Kakang Semar ora edan lho. Ha, mule ora. Mule ora. Tak bukake. Ema. Durga nek ora dingonone ndak tuman bae. Tak buka. Ora Kakang, mo Kakang wae bali. Ganggu gawe sedulurku pepundenku sing lengganing Srondol Wetan. Mungsuhe Semar nyuwun pamit Kakang Semar nyuwun pamit. Kudara ya aku balaning Prabu Jaya Lengkara sesembahmu wis mudhar are nusul karo gerangane kaya nusula. Dangi jagat tumungu-mungu paning sapucaking wukir marbak bangsa mirat keneng soroting surya mikolan gunung gunung sedaya sampun paripurna pacoban sampun ical sakmenika kantun ngraosaken nugrahanipun ya dene nugraha sing kula tampa
Kula ajeng miwiti mbangun desa migemugi purwa madyawusana niring sambikala. Semar ya, Pandhawa bakal bantu marang putri Poting Dipol. Nggih, nggih matur sembah nuwun awi. Ditata rampatanipun supaya sedaya manggihya wilujeng niring sambikala tentrem rukun raharja mulya ing samukawisipun. Badrana iya. Pungkasaning cariyos dalu menika naiwon lepatipun kula pribadi lan minangka dados wakilipun para kanca kula nyuwun pangapunten sakalangkung kathah. Menawi wonten tasih kirangipun kula nyuwun gunging samudra pangasami jer kula namung menungsa lumrah ingkang kirang sampurna menapa-menapanipun. Sura Sudira janing kangrat suwa brasa tekaping kula Darmastuti rahayu sami makarya rahayu sami pinanggih. Muga-muga sedaya manggih tentrem lahir lan batinipun nggih, Ndara.